Indra ingkang ngabebala raja. Ingkang nyengkuyung dhateng panjenengan menika ewon. Mung mateni wong lima iku dadak nganggo karti sampeka sing jlimet nganggo akal ukil sing licik. Nuwun sewu dadak nggunakake apos krama cangkeme pendhita sing mencra-mencre kaya banyu tumumpang godhong sintik. Menawi karena sampun boten dipun ginakaken wonten garing stina kula boten dipun dawuh menapa-menapa, terus napa gunane kula dadi senopati? Sekecake lenggah kula tak bali teng awangga. Lain awi kena mastu promo sidem. Awi kena mastu silat meriwang jagat karono sirantondo kau sisaning di sono. Sono sinawong lang melopes temas tantun lambai budo jinantur tutur. Katilo tulot tulat melap teng barat tio minur sitong upo memeram niskoro. Karono kiot nyimeng jaman burwo. Pinar di tameng lalu tomeng ke tekap pasan aning ke pintu tanpun renggeng berlambang matumbo-tumbo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng goto sebebiar tumatining wayang murwo purakaning gondoli narik rututing boso dungeng gunung omu suroso yanina raso yokaraos mulat sayro hang roso mani muruhing diri rasa rumongsong rumangsani lirjal mo ngilu koco jarwewus renakup caing carito lo bejewus gemelar jroning pageliran yaiku sejatin hamriksani pageliran dinggit purwo suryo condron darum yang kartiko pinurbo kudrating kawoso sehari hatri hangi dari bawono purwo tekeng duksino gilir kemanti teman dati petang aning dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan kangkar temangkar kaya sirambun kaya jawa pating kerembia dadyo padanging kutu-kutu walang atogo buron monom yang buron toyo dadyo beranaan tanpa wijalan padang, terawangan, senarisan yewang rawi ingin ngarsa merbawani jagat mungguin jagat wetan duk mungup-mungup mungguin hangrani bukir abang merengangah lamun kaiksi yayahan dilat-dilato bumi soyo dangu sumunu sangge wangarko katun sumebelak kenan kiring abangismu jenar kaperbahan dari sangge wang basonto tanung tu katun ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuing gunung kenemelan gendanu kasir dan prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tas dangu selain kawlo dasih dene rasa ngupaya buga garap tegal sawai anglur selur tanam pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane sawene ana pirembagan samara wangi sang wangarga saya dangu saya inggil katon senari jagat pus katon melok duning ing kebat papat lor kidul wetan kulon senari jagat kang samrebut yudha rebut tejo rebut kekuwung parandiri datan ono ing madani kekumen praja ing astina ya ing gajahoyo ya ing liman benawi ya ing kuru janggala mobil garis 100 tan antuk kali 1000 tan jangkep tetigo kulon negara ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sing asapan tuya benawi tinampi umbak samudra birang langut kang tanpa pagut gateng paningal kapantuk uruting cakrawala wane-wane cakre ing wisik samene kineping jurang corong kinepung guwa sirung kinarya susu ing peksi lawet miyang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasono jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir tanem tuwuh kang rembuyung royo-royo karang gitri ruwi-ruwi roning klapa panatondo bimi subur pasiten mawur
Satengah tinandur tangkar tu mangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung panjenengan ngangrangsang langit. Lingga-linggo lampeng tu ing mijil saking sendang-sendang. Wening dertane lini pinoro-poro pelayun dene manti nami wadhu bendung-bendung. Kinaryo hangleni sawah yang pategalaning loro kismo. Apa kelpangulaing tatanen bebas santan ana bumi sacengkang kang selo. Sadaya tinanduran tanan tuwa kang ora kapitan dya batari sagelar. Ing basa binon yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi patekane nenggo welawijeng ngrembuyung gegodhongane hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung awit-witane polo kependhem polo kesimpar polo gumantung sadaya tanku ciwa cinawi tulan kang maweh kesarasaning diri ingon yen raja kaya pitiwen sangsang rembaka lamun sang agelar ing mangunan lamun pancen serap sedaya samya mulih marang kandhangi dewi-dewi. Datan ana carane kandhang nganggo kinanjing palang. Lah betepi saking tindak durur donya cuti. Samya sayek seko kapti. Akarya lungguhing nusa, bangsa, tuwi negari ngestina. Wana gunging-banging gunung hanggul neksa mrih, lestari run tumurun trah tumrah. Sadaya dadi regrugane lingkungan. Langkung-langkung ngampun to tinaliti. Jalmo samur sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji mapan jatin ing siban ingkang priji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barakarya kenging mirasake negane ngastana lagi semana lagi ngancik marang jaman kencana panjang punjung pasir pawukir Loh Jinawi Gemah Ripah Karto Toto Turaharjo dasar negara gedhe opore padang jagate dhuwur kukuse turto ado kuncarane turto kasusring manca praja lah sinten to wau ing asta pusaraning adil praja ing astina menang ngucapno dasa namaning sanata dasaraning 10 nama wis mestani jejuluk sanata prabu Duryudana ya prabu Suyudana ya Prabu Joko Pitono, ya Jaya Pitono, ya Gendari Suto, ya Dasratmojo, ya Sang Tri Pamangsah, ya Sang Kurawendra, ya Sang Kurupati, ya Sang Noto Prabu Gondoryo. Noto namun alindro gunung agunotan kendak menaling jalmo luhur datarung kulung kulian daptan kasoring sesami. Yento ginung yawira ing jajan luhuring keprabun. Sadalu mangketana pedhote pinunggal kang kawicarita. Risa jung sanata kemarang mesti inggil binaturata lenggah dampar kang pinalipi teng kencana pinatik sesotyana werna. Lelemek babut permadani. Sinebaran sari-sari gondo wisah jebat kasturi. Dram sanggaring para biyada manggung tanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil pacaraning keprabun. Banyak dalang sawunggaling kacuwas dipanggo kang samya rukma. Dina butan laring manyura kanan kiring kongas gandaling sang noto pindho prayangan blabar dungging mangoraan tembene kang mringa sira sipat kamanungsane banya sang giwang bathara kuwira diwaning kesugihan ing jawantah tepang genggeng pasebaning Purwadyabala miwah para nayaka mbambir blabar yaya samudra datan petepi miwah datan kantun anung-anung tetunggling perut sing astina ingkang sampun kemarin nyerepepeh nyerepepeh pindho soto metarangan suku janggut teken dodo mabuko susilastowo menikuto warnane sang nindya mantri moko pasaning praja ada dalam yang paloso jenar erkino patih Haryo Sengkuni yo Haryo Suman yo Trigantal Pati nadan sampun keladuk yuswa parandine pinadula ngasto batal wakil ing sang Duminoto krono ginya wasis pranata tata rakiting praja ngastina miwah pranata sanggyaning para kawula mila datan moko lamun tansah hanggung cinaket dening sang Duminata Arkena Patih Haryo Sengkuni mangkaraken nujum paran para praja ngastina pandita ing suka lima ya ing suka panca peparadah Nyewang Druna ya sang Kumbayana ya Raden Baratwaja putra Pandita Buntas Kawisidik panyosa barang pangandikane dadi mengerakan Sang Narpati Basukarno tuwin pamungkas ing pasiban kadang nata satring tirta Raden Haryo Kartomarmo
ing-ing-ing ander blabar sanggaring para neka samya gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo parandiri katinggal tidem jroning pasewakan kaprebawan rengu wimbaning sang noto ing astina Prabu Duryudana dadya tambu-tambu sutaninggale sanggaring para punggawa miwah para nayaka sinambi angranto sabdaning sang noto ing astina Prabu Duryudana dadak sakoleng mangke kawis tinggal suruh bendi munya mangungkung bilih sang noto rasa medhar pangandikan dadya kumangro jining pangandika sang noto Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan sritenon ning pase wakan pusana maneka warna Puspiteng Udana Myang Pancra Sarwarukma Manik Nara Nara Wakta Prabanya kang so merat kenyaring tejo leliwara Lir Kilat sisiring Kadit Ong Wimbo kekandam re Mingin Katiuping Maruto Maruto Mando Saparan mangambar
kongas kaget kadangipun kakang Yayi Bratasena ingkang sowan negara Ngastina kadangipun kakang wong bagus Bratasena padha kandhir harja sapraptaniro Dimas Werkudara. Wah, Duryudana kakangku ya selamat tekaku orang-orang sewijopo bahasaku katuro ya Yayi pun kakang tompo karyo bombong penggali pun kakang orang liwat pangestu pun kakang tampa nono dah gegem dah tiake jimat angger Raden Bratasena katuran karaharjan rawuh pun sengguni bapakku ya sembahku katuro nggih kula tampi dawah sami-sami nggir Werkudara Bratasena apa kandir padha kandir harja sak praptamu ngger sesuaku wong gagah Bratasena durna bapakku slamet tekaku aku ngaturake basaku katuro iya tak tampa gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestu tamanana ya Werkudara ndak gegem dadiake jimat Yayi padha harja sak praptamu karena kakangku slamet aku ngaturake basaku katuro Dimas kadhangipun ngakang ndak tampa kanthi lega-legawaning penggalipun ngakang ora liwat pangestunipun ngakang tampanana ndak gegem dadiake jimat Bratasena Duryudana kakangku wi sawise satata siadi sowan ana negara Ngastina taton asu ingin dadi napasasat kang dadi riwe boyo wigatine mara inggal matur marang kadhangmu ing Ngastina Dimas yen pancen darbe kegayuan sarta darbe atur mara kake tak menangake matur kelawan pun kakang wah Duryudana kakangku sing gedhe pangapuramu dene sowanku ana ing negara Ngastina ora butuh kelawan Duryudana kakangku sarta ora duwe perlu kelawan Kurupati siadi ora darbe perlu kelawan pun kakang ya pancen mengkono siadi darbe wigati kelawan sapa ngelingi yen to dina iki ana piyayi agung sing wis janji karo aku bakal sak pejagung karo Bratasena mulai nalika semana aku njujuk marang Sukalima bapa Begawan Durna ya guruku ora lenggah ature cantrik nalika semana matur kelawan aku yen to tinimbalan sowan ana negara Ngastina Gandeng Durna bapakku wis janji lawan aku mula tanpa wigih ringo-ringo tumuli tak susul marang negara Ngastina sing wigatine dina iki Durna bapakku wis janji lawan Bratasena bakal medharake kawruh kasampurnan manjing suruping pati uga kawruh panunggal ing bakal diparingake marang aku Gandeng Bratasena kuwi gandrung kalawan ngelmu kasampurnan lan kawruh panunggal. Mula wektu dina iki yen mbok keparengake aku njaluk wektu sawetara. Aku tak sak pejagung kalawan Durna bapakku. Ora ketang sedhela mbok menawa bakal winejang wujuding kawruh ingkang wis tak goleki pirang-pirang taun iki. Durna bapakku saguh maringake. Mula lilanana yen to aku bakal nyuwun inah sawetara wektu sak pejagung karo guruku Durna Kurupati kakangku pandhita kang kinarya wangsit bendra kumbang hangajaping matu sarining tawang susa angin ngendi ngene yang kalih ing kangkung oh
taksime berolo ing ngungkuli langit, taksime berolo ing ngungkuli langit. Oh, lole lole kentos walu gimbal manyar manyar duk neng dunggul wono dadi alas alas dadi wono. Ora kudu ora bratasen apa pancen kepara nyata yen tak kepengin ketemu karo Begawan Durna. Yo pancen bener ngono Durna bapakku. Gandeng aku wis adu arep karo kowe apa to kang dadi aturmu ing bakal mbok aturake marang wong atuhmu Soka Lima. Jumbuh lawan ngendi kamu pirang dina kepungkur. Nalika ana ing Soka Lima kowe paring dawuh lawan aku. Yen to bakal paring kawruh kasampurnan Durna bapakku. Dina iki nyaketi wayaning titi mangsa kala ing mbok janjekake. Mula aku njaluk pangandikane Durna bapakku menyang endi nggonku bakal golek kawruh kasampurnan. Mula kaget Durna bapakku paringa dawuh. Bejo Werkudara, bejo kemayangan panjen mbok menawa kawruh kawruh kasampurnan. Kawruh panunggal manjing suruping mati iki mau panjen wis jinodo. Sira darbeni kula. Mergo aku wis maca sawetara ngelmu lan mantra-mantra sarta ruba pepanggil ingkang kudu mbok cawisake. Ruba pepanggil ingkang kudu ndak cawisake. Ya, Jer Basuki mawa beya. Apa ingkang bakal gayung ngelmu kudu mawa pangorbanan luwih dhisik. Ora gage paringa dawuh. Pangorbanan apa ingkang kudu ndak tindakake? Lan apa ingkang kudu ndak cawisake? Werkudara. Iye. Sabdaning dewa ingkang nutatampa nalika aku manekung semedi. Nggonipun bapa bakal marangake kawruh kasampurnan mau jebul tinemune ana rubah ingkang kudu mbok aturake marang pun bapa ing Soka Lima. Rubah wujude apa? Wujude ora ning ngaran kayu gong susuhe angin. Kayu gong susuhe angin ya. Kayu gong susuhe angin mapane menyang endi? Miturut ingkang wis tak ngerteni mapane ana ing gunung Candramuka. Ana ing alas Tik Brasara ing kono ana gunung utawa gua ingkang winastan Gua Sigrangga. Gunung Candramuka kuwi paman ing kayu gong susuhe angin. Iring kulon, iring wetan, apa iring kidul, apa dene iring lor. Wong golek kuwi aja nganti gun ngerti papane, yen ngerti papane jenenge jujuk. Nanging golek ana. Ana Gunung Candramuka. Wondene sasmita ingkang tak tampa papaning kayu gong susuh ing angin kuwi mapan ana ing lengkeng gunung ing ana gua gedhe kang aran Gua Sigrangga. Gua kuwi lebon ana. Aku dara kowe iso ngaturake kayu gong susuh ing angin marang Begawan Durna. Aku ora bakal awal marang kakek ngawruh kasampurnan aruh panunggal manjing suruping mati malawan kowe. Esok mbok aturake. Sore bakal tak paringake, sore mbok aturake, esok bakal tak paringake, Werkudara. Manganjur lakune ngangin gugur hanggra. Kukurang grane ngarko kura kurnito. Durna bapakku. Bratasena piye? Kowe ngerti watak wantune anakmu Bratasena. Aku yen iya mesti bakal tak lakoni, yen ora mesti bakal tak singkiri. Gandeng atiku wis matur iya lan sagung upaya kayugung susuhe angin. Mula dina samengko aku njaluk pamit. Sikik ya nggih apa ora becik prayoga kowe mampir ana ing Soka Lima. Ora ketang sedelo sak pejagong kelawan
Bapa gurumu ya aku Begawan Durna. Sabet jagung tinemu mburi yen wis rampung gaweanku ngupaya kayugung sesuai ngangin. Oh, kaya ngono, Nger. Yo. Mula wektu dina iki aku njaluk pamit. Jaluk pamit aku budal ning Alastik Brasara ning Gunung Candramuka papane ning Guwa Sigranggo. Tak golekane kang aran Kayugung susuwe ngangin. Ndak memuji ngersaning Gusti muga-muga kesempatan panjang kemulan bisa nampa wejangan saka Begawan Durna wujuding kawruh kasampurnan. Kawruh panunggal manjing suruping pati. Yo Duryudana kakangku aku jaluk pamit. Bratasena sing ati-ati aja kaya bocah cilik yayi. Sengguni bapakku aku nyuwun pamit. Inggih Nger ngatos-atos. Mugi-mugi lebda ing karya Nger. Karna kakangku aku njaluk pamit. Bratasena sing ati-ati yayi. Duga-duga digawa, ngati-ati aja keri. Satriya kuwi kudu aja nganti tinggal petung. Yo. Yen kira-kira siadi sagung upaya golek ana nanging yen kira-kira kabeh mau ora iso mbok upaya ora usah dadak mbok sengko. Mengko mundak ora payu go kedadeane. Wis tak niati bakal tak goleki. Lumbaya Bali dadi batang tinimbang ora ngukup Kayugung sesuai ngangin. Wis Nger aja nganti tida-tida rasamu tu muli budal dina iki. Aku njaluk pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Nger. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngajaping tawang. Cetha. Nadyan sampeyan selak ning nyatane lahir batin sampeyan tresna karo Bratasena sampeyan ngrangkul karo Werkudara. Bratasena njaluk wujuding kawruh kasampurnan kawruh panunggal. Bapa Durna tanpa tida-tida cetha welo-welo ngaturaken syarat sranane yen nganti Bratasena kelakon golek Kayugung sesuai ngangin. Tan wurunga Bratasena pikantuk ngelmu kasampurnan lan kawruh panunggal. Oh, mangke rumiyin to, Nger, mangke rumiyin. Sampun kesusah nglepataken dhateng yang bapa ing saka lima. Sedaya menika kedadipun glejah tuwin dipun nalar langkung rumiyin sampun ngantos paduka menika ndhawahaken sro bebendu dhateng yang bapa ing saka lima. Kaya menapa sampeyan isih selak? Kena ngapa sampeyan isih duwa dhateng menapa ing sampun laturaken? Inggih, mestinipun kula mboten badhe duwa dhateng menapa ing paduka dhawahaken jer menika kababar dados kasunyatan. Nanging menapa ing sampun paduka dhawahaken menika mboten cocok? Mboten cocok kalian menapa ing dados lengking manahipun ing bapa ing saka lima. Mboten cocok kados pundi? Panjenengan kala wau dawuh kados pundi? Nek Durna isih betah mapan wonten negara Ngastina tegesipun kula kedah saged damel karti sampe ka sengsaraning Werkudara. Agengipun percayipun Werkudara. Nyatane sampeyan maringi dalan nggone golek Kayugung susui ngangin. Oh, mangke rumiyin to, Nger, mangke rumiyin. Kula tak matur dipun midhangetaken langkung rumiyin. Ih, kados pundi? Menika sedaya kala wau namung karti sampeyanipun ing bapa ing saka lima. Kula aturi pirsa, Nger. Bile wonate Brasara Gunung Candramuka Guwa Sigranggo menika mboten sadengati takwantun mapan wonten ing telenging wana Tik Brasara. Sabab wana menika gawat kliwat wingit kepati satu mati jalma mara keplayu. Tarta malih Kayugung susuhe ngangin menika namung pangreka dayanipun ing bapa ing saka lima. Tetembungan ngaten menika kala wau namung damelan kula. Dados Bratasena mapan wonten Tik Brasara menika mboten kabeh pikantuk Kayugung susuhe ngangin.
mergi mboten wonten wujudipun. Namung piyambakipun badhe soroh pecah wonten telenging Gunung Candramuka, Nger. Sewu Yayi. Kula ingkang sumela ingkang sami pangandikan Kakang Prabu Karna mboten dados menapa nggih matur sembah nuwun. Kula namung badhe nglairaken dhateng pangunek-unek ing raos kula. Pangunek-unek dados pundi? Yayi, kula nuwun sewu. Kula menika senopati lho. Kula menika wonten negaring Sutana menika dipun dapuk dadi senopati, mongko senopati menika pakaryanipun dipun ajokaken wonten ing peperangan. Menawi pecah, kula ingkang pecah nomor setunggal. Inggih. Monggo anggen kula tebesaken negaring Awangga kula kadhawan slamet negaring Sutana menika mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ing Raka ing Awangga Kejawi. Namung kula nampi dawuh supados kula menika madeg senopati upami paduka menika gething dhateng para Pandhawa. Malah pemanggihipun Nyai Prabu menika menawi Pandhawa tasih sugeng utawi tasih gesang, panjenengan anggenipun dados nalendra wonten negari Sutana menika mboten jenak, mboten kepenak, mboten tentrem, tuwin mboten jenjem. Menawi cara ingkang Raka ing Awangga kula aturi paring dawuh dhateng Raka ing Awangga, Kakang Prabu Karna kula nyuwun pejahipun para Pandhawa. Dinten menika kula bidal sonten mangke kula mboten saged nyangking mustakanipun para Pandhawa. Keplalah kula lereh menika dados senopati negari Sutana, mboten wonten ginanipun. Nanging kula nuwun sewu. Yayi Prabu menika nedeng sinewaka, Yayi Prabu menika nedeng lenggah wonten ing dampar. Mongko mboten namung dipun adhep priyagung setunggal kalih sedaya kawula nayaka punggawa gelar semanten kathahipun. Kenging menapa to sababipun para punggawa nayaka menika mboten sami munjuk atur? Krana sami tumungkul ing kisma, mboten mantun munjuk atur mergi sami ngudha raos. Menapa ta pangudha raosipun para kawula, para nayaka lan para punggawa menika mboten sami kejawi namung lho. Lah kok Ratu Gusti kuwi jebul Ratu Gusti ku ratu sing jireh getih wedi mati. Jebul Narendra Ngastina menika satunggiling Narendra ingkang miris satemah maras sabab badhe nyumurumpi muntrating marus. Waduh, Yayi, Yayi. Kula mireng klesikipun para kawula, para nayaka, para punggawa ngaten menika, nuwun sewu, kula lingsem. Kula lingsem. Kirang menapa to Yayi Prabu Dirudana menika nalendra ageng ya agung, nalendra gedhe bondo ya bandu, bondo brana picis bandu, nalendra ingkang abah bala raja ingkang nyengkuyung dhateng panjenengan menika ewon, mung mateni wong lima kok dadak nganggo karti sampeka sing jlimet, nganggo akal ukel sing licik. Nuwun sewu, dadak nggunakake apos krama cangkeme pendhita sing mencra-mencre kaya banyu tumumpang godhong sintik. Menawi karena sampun boten dipun ginakaken wonten negaring Sutana, kula boten dipun dawi menapa-menapa, terus napa gunane kula dadi senopati? Sekecake lenggah kula tak bali teng Awangga. Cangkemku diblendrak-blendrakke. Mboten napa-napa Kakang Dur. Pancen pambegane anak Prabu Karna menika kula nuwun sewu. Nek kena adem tu mulih dadi kempel, nek kena panas menika gampang ajir. Mula penggalipun menika molak-malik mboten kanten-kantenan. Lah, Dek Pati lah kok dadi kaya ngeten nggih lakon kula. Pungkure Bratasena ati kula menika kok melang-melang kaya ninggal jejapang wonten tepining Balumbang. Sami. Lho, sami pripun? Sapungguripun Bratasena menika ati kula ya melang-melang kaya ninggal ndok teng tengah-tengah wiyaga. Mesti dirubung nggih. Nggih. Bapak Duno. Wonten dawuh, Ger. Paman Haryo. Wonten timbalaning ngadhep. Bab berkawis Kakang Prabu Karna Panji kados mekaten pambeganipun sampun ngantos dipun penggali.
Ning kula nyuwun kanthi sanget menapa ing dipun ngendikaken Bapa Durna menika kandhas dumugi ning batos. Oh inggih, inggih, kandhas. Dumugi ning batos. Mboten badhe kula menika matur kok. Kanthi atur Durna menika mboten babar pisan mboten badhe kelampahan. Iye. Samangge badhe kula buktekaken menika langkung prayogi nggih. Pamalaryo, wonten timbalan. Budhana kang padha sepo lan dawuhna marang Sanghyaring Purasata Kurawa. Kinen ngodol lakune Bratasena ya Werkudara. Nek pancen entuk gawe lan ana wujuding kayugung susuhe angin. Bratasena entuk gawe aja iso mulih krocok gamaning dalan. Ingestaken dawuh. Nyun pamit madal masilan ngantos-antos sampun kados lari-alit. Budhana, wonten dawuh dipun tenggo. Sowanipun Bratasena, syukur bagi wis ora sowan tegese tekaning pati. Upama isih sowan ning negara Ngastina. Mongso borong legawe karti sampeka. Oh inggih, inggih ngestaken dawuh. Karto marmo, wonten timbalan ing dawuh diweji. Budhal kang padha sebengsun kundur kedatun, kawula nuwun nyun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Karto marmo. Purna gatine pananggilan. Sanajan kundur kedatun jelok saking gambar kene rokin ampit gambaran gading kadharaken Sanghyaning Perumban Cedhi. Manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil pacaraning keprabun. Kawis dengan saking Mandra tindaknya Sri Nararata. Lamun katinon saking Mandra kaya gumebyar busanane. Dendriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Om Wisikan Makulingan Lima Panca Bayu Wisikan magulingan limo ponco bayu oh.
Rukmakala apa kakang jroning siadilan pun kakang rasanan ana ing sak ngarepe guwa Sigranggo tak kira yen to ana lindu ingkang nganti tekan pucuk ing Gunung Candramuka lha kok jebul bareng kowe karo aku nyawang mengisor papan pernahe alastik brasara ana menungsa ingkang orak-arik jroning alas wit gedhe dirubuhake watu-watu didukiri apa panjen iki utusaning dewa ingkang minangka dadi pangane awake dhewe wis pirang-pirang sasi ora ketemu kidang menjangan aja kok kidang menjangan wregul wae ora ana kethek ya ora ana ngambet luwe pirang-pirang sasi ketambahan ketiga ngerak agak-agak aja kok banyuning sendang tetes sing ngembun wae kaya sinumpet dening panguasaning dewa lha dadi iki eneng pangan teko ladal mbok menawa pancen bener ngendikaning kakang Rukmuka iki pancen dadi utusaning dewa dadi panganing anake awake dhewe den mandeg dhisik aku ingkang bakal takon karo kowe utopan tata kate wis raya Indriyaksa Sara Maruta Awana pana margana cuma ngawur awur-awurahan tengaraning acurit kong makuru kongso tetek kaya putula war pandriting turanggo esti terkatak ningkang tuwojo bojleng-bojleng iblis lanat podo cek-cekan ladalan tak sawang sokon dhuwur gunung wujuding menungsa lumrah nanging bareng adu arep lah kok dedeg ku ngaluhur gedene podo karo awake dhewe ladalan upama didum wong loro mesti bakal warek selawase urip takoni kang sapa jenenge Gus aja mati tanpa aran kowe sapa wah edan
suarane gedine ora jamak-jamak. Ana buta loro. Bebasan kaya jambe sinigar mapake lawan aku. Sopo prajeko ngendi dedongko sing tunggu alastik prosoro sing ngerksa gunung Candramuka papanku ana ing guwa sigranggo aku tegya kala rukmuka aku rukmakala kowe sapa den siswa Sukalima Raden Bratasena Bratasena ya waning ora arek alastik prosoro wigatine goleki ingkang dadi srasran minangka nggonku bakal nampa kawruh kasampurnan wujute apa kayugung susuhe angin wala dalah keblasuk wong iki selagi aku ing wis tetaunan mapan ana ing kene wae urung tau weruh kang aran kayugung susuhe angin lha kok dadi kowe goleki kayugung susuhe angin ana ing tek brasara jenta yen to kesluruh dalan sing kleru mula aku ketemu karo kowe malah kepasang yugya katujuh nginu tegese piye para tuduna kang aran kayugung susuhe angin ora budhek satriya iki aku durung tau weruh kang aran kayugung susuhe angin yen pancen kowe ora durung tau weruh semingkira aja ngadang dedalan laku ning Bratasena kosek aku semingkir nanging aku tinggalono kowe njaluk tinggalan apa ora ketang daging setampel getih setetes tak nggone urip mergo wis sasen-sasen aku ora mangan daging kitang menjangan ora nyesep getihing pethek sarta ora nyesep getihing sato wono tinggalono ya den yen kowe butuh daging setampel getih setetes ora mung tak tinggali daging setampel getih setetes nang yen bisa malah awakku iki dadi panganmu lho bocah iki piye to awakmu dadi panganku dasar kepala nyoto ikhlas karo nyawamu ora ikhlas sebab opo yen pancen ikhlas tumung kula bapa ngakoso imu berpibumu pertiwi panjen wis bener kang dadi panggerbaning atiku kowe diutus dening para dewa dadi panganing rukmuka lan rukmakala ayo yen panjen wis duwe ikhlasake nyawamu mapan lak cokot gulumu tugel dadi panganing rukmuka rukmakala wae kelakon tak kokop getihmu wis den Oh!
Wah, median alot. Yayi Rukmangkala apa kakang wala kekuatane ngegirisi iya awake Birawa gong aluhur jebul dudu wong loro saudon telu saurupan kekuatane ngegilani mula tak cobane yen kakang kalah coba aku sing maju mbok menawa aku ingkang bisa mateni sing hati-hati ya iya kakang. Sok banget banget ke. Lalu merain jengkelit ki tiba pertama ki jengkelit. Lah kok bareng nang ngarepku kok salto-salto. Wedan kekuatane ngedap-edapi. Coba nah aku perang dikendangi kendang wetan tenan rasah namah kangelan leso lah wayange. Gue duba tabit ke. Oh iya kan? Ayo dibut loro gue ngarep aku mburi wis mesti mati rasa dia ke. Ayo aku tak sekokono gue sekokono kak yo. Minggok gang kurang rono. Wah yo sing gedhe pangapura mayo balene yo. Yeah.
Piye, Kang? Dibut loro ya meso sentosa. Seko mburi ya etel wae, seko ngarep ya etel wae, dan tenan. Monggo biasane nek seko mburi iki terus kalah. Iki ketoke ora biasa iki. Aku kulino angel acar seko mburi iki biasane terus kapok-kapok. Ning iki kok ora apa-apa wah. Dicoba meneh, Kang. Dicoba piye? Waduh. Loro kok molak-malik ya ben. Mumpung wonge madhep rene. Kletakan saka kono. Nggon gulu kuwi men nggon otot terus entek getihe. Di Rukmakala. Mumpung wonge madhep rene kletakan saka kono. Kletakan saka kono. Woi ladang ati. Mutar piye di ora sukses aku dikipatke kontal diantil semaput do semaput do grenengan. Saka kono Kang mumpung wonge madhep rene. Mumpung wonge madhep rene cokoten Kang mati direk aku. Mati kowe. Piye Kang? Ora apa-apa. Saiki madhep rono. Saiki madhep rene. Cokoten saka kono mati dening aku kowe. Piye? Urung nganti nyokot wis dicuthuk aku. Wis kalah. Kalah karo udan. Iya. Dasar wae cokot bareng kowe. Iki dicekel kiwa nengen wah mate awake dhewe mesti mati. Pecah sirahe buta kali. Njur babah mung wing dadah tutuk ngorok kaya kawah. Nalika semanten dangu sayaning dangu ilang kuwandaning sang Rukmuka Rukmakala wenteh sang Hyang Bathara Indra tuwin sang Hyang Bathara Bayu. Oh.
tirim-mirim. Kembang popong terate bang rayungan long ma tengkong tumalong rumambak petian wes semukang mawor raras ilang ing buta loro ora pangling Indra kakekku karo Bayu kabapakku ana wigati apa dene bu wis wujud dewa teko dadak wujud raseksa. Wong Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng Bratasena Bathara Indra kakekku piye satemene sawise wenteh bali kelawan wujud ulun wujud dewa sayekti ulun bakal ninggal kelawan jeneng kita nanging kakang ulun Bathara Bayu ingkang adreng ketemu kelawan jeneng kita mula babakan perkara iku ulun pasrahke kelawan kakang ulun Bathara Bayu. Bayu bapakku eneng apa? Bratasena. Aja kaget yaksa loro mau panjen dumadi saka panjenengan ulun lan Bathara Indra. Yo. Lan ngerti yo. Apa ingkang dadi sediamu prapta ning Tebrasara nggo nemu upaya kang aran kayugung susuhing angin sayekti papane ora ning kene. Kulub Martiyo. Lamun tok kayugung susuhing angin mau mung sasmita saka gurumu Begawan Durna nanging aja pisan-pisan kita ngluputake lawan ingkang paring dawuh kinenangu lari kayugung susuhing angin sabab kayugung susuhing angin mau sayekti mapan ana ing diri kita pribadi. Kayu kuwi kajeng utawa karep gung kuwi gedhe. Kayugung susuhing angin dene angin mau bojro Hirawana tegese mlebu metu ning napas. Lamun kita darbi tekad sarta karekat lan mun darbi gegayuhan jumbuhna kelawan mlebu metu ning napas sarta tekad kita nggon kita ngupaya kelawan apa ingkang dadi gegayuhan kita. Indra bapakku yo. Kang Sangga kuwi nggir nggone ulun mesti lentrehake pengisnebat kayu gung susu ing angin. Dina samengko bakal ana dawuh saka kakang ulun Bathara Bayu marang jeneng kita kulub Bratasena ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene bukulun Bathara Indra paring andharan werdine kayugung susuhing angin lan ngertiyo Bratasena sayekti gurumu Begawan Durna kuwi guru ingkang becik ora kaya sawenehing wong ingkang handhak wa marang gurumu. Dene yen kepengin ngungak pawadining kudrat sira kula kudu wanuh marang sesembahan kang sejati. Mula Kang Sangga kuwi nggir sewiji-wiji dawuh ulun wigatekno lan sadurunge sira bali nyuwun keterangan marang gurumu. Luwih dhisik jeneng kita bakal ulun paringi sarta ulun pacak mawa gelung minangkara minangka waing subrataniro nggonira bakal ngidhep ngelmu kasampurnan nggir kula Bratasena. Ing cumangka kang grosa sumbar lindu bumi kunjing kumaludo ang maludo kuntur ketop lumembak penyukang kumambang.
ngaturake panuwun. Moro gage tumpul tumuli tampan nono ngger kula Bratasena. Apa ingkang dadi sedya lun dandani kelawan jeneng kita? Wah, ngestoke dawuh Bayu bapakku. Yaiku ingkang winastan Gelung Minangkara Cinandirenggo dek ngarep dhuwur mburi. Wondene busana kang wusulun matrapake duwe muni nalika sira ana ing bungkus. Pupuk mas rineka jaroting asem sumping pudhak sinumpet. Anting-anting bali bar manggis. Binelah tekan kendhagane gelang candra kirana kampu poling bang pintulu. Paning secinde boro tumumpang wentis kanan girik. Merong dampur Nagaraja minangka kekancing. Kejaba saka iku nggih jeneng sira ndak paringi paningset sutra hadihanggo apa dene cunduk barga warastra besok tumapaing prang gedhe kena kinarya piandel jeneng kita kulup para kudara maturake panuwun ingkang tanpa pepindhan tumuli sira baliya ketemula kan gurumu Begawan Durna lan nyuwuna pituduh ingkang sejatine menyang ngendi ilmu kasampurnan kawruh panunggal sangkan paraning dumati Indra kakekku Bayu bapakku aku nyuwun pamit ulun kondur makayangan sembahku ingin nderekake jengkar Indra kakekku. Kuning angin gugur anggraning arga kurnita kagiri-giri horeg bumi prakempita lole kentos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana tak kira nek dudu kowe Bratasena aku dadi kowe bareng sowan ana ing pertapan saka lima monggo kowe tak dawuhi goleki kayu gong susu ing angin lah kok malah potongamu dadi kaya ngono iki piye Bratasena. Wah. Ketemu karo Bathara Bayu. Loh, ketemu karo Bathara Bayu? Yo. Karo kakek Indra. Tumule piye kabare kayu gong susu ing angin? Apan sing mbok kandhake mau ora ana. Loh, ora ana piye? Kurauno nanging aku entuk tegese kayu gong susu ing angin. Tegese piye Werkudara? Kayu kuwi kajeng. Kajeng kuwi karep. Gong kuwi gedhe, susu ing angin kuwi mlebu metu ning napas. Wong kang duwe gegayuhan kudu sinartan aringing napas sarta gedhening tekad. Ah, ya kuwi sing tak arepake kayu gong susu ing angin ya kaya ngono kuwi. Wong duwe tekad ngono pancen kudu sinar tanaring yang napas tegese sabar aja nganti kesusu nangnya gegayon mau tekakno tekad mergo tekad kuwi pok ing ngarep yo Durna bapakku piye gandeng aku wis entuk kayu gong sesuai ngangin nadian mung werdine aku njaluk kawruh kasampurnan kosek kosek aja kesusu ya Werkudara mergo
jroning kowe golek kayu gong susu ing ngene iki mau aku manjing ning Sanggar Pasemeden utawa Sanggar Pelangkatan. Aku ento sasmitaning dewa. Yen to dewa paring dawuh kalau Begawan Durna, Werkudara Bratasena entuk kawruh kasampurnan, kawruh sangkan paraning dumadi, kawruh panunggal. Yen to iso ngaturake kang aran Tirta Pawitra maning suci. Tirta Pawitra maning suci. Heeh. Papane menyang endi? Papane ana ing telenging samudra. Samudra ngendi gage aran ana? Aku saguh nyegur telenging samudra. Lho, kowe ora ngeman karo nyawamu. Wong golek ngelmu aja ngeman karo nyawa. Luwih becik ora entuk ngelmu. Ning tekaning pati mbangane dadi wong urip bodho lunga-lungu kaya kebo. Yen pancen kaya ngono gage, manut karo lenging ciptamu. Yang nengeng cetamu nyemplung telenging samudra sisih kidul ya kidul. Yang lor ya lor, yang wetan ya wetan, yang kulon ya kulon. Manut karo lenging cetamu. Jaluk pamit dulu bapakku. Ancur lakune ngangin gugurang grane ngarga kura kurnito kura kurnito kagiri-giri ong ong Werkudara mara ta coba saiki etungen nganggo nalar ingkang ganep bobote guru karo ibu kuwi miturut Syadi bobot endi? Gumantung gone ngarani. Kok gumantung gone ngarani? Ibu Babu Unti tak anggap bobot uripe tumraping Werkudara. Mergo tanpa ana ibu aku ora bakal nairake ana ing jagat. Sakwise ibu guru. Guru go gedhe dayane tumrap Bratasena mergo ingkang paring ilmu marang uripku. Guru Durna ya bapakku. Mergo saka ngelmu kahananku iso dadi kaya mengkene. Wong urip tanpa ngelmu bakal mobat mabit uripe. Kaya dene wit sing gedhe diobat-abetake angin. Ngalor melu ngalor ngidul, ambruk ngidul ngetan bakal ambruk ngetan. Wah, aja perkara bobote guru karo ibu. Nanging iki perkara kasatriyaning Werkudara. Kasatrianmu sing piye? Aku wis saguh ngantepi dawuh perintahe Durna bapakku. Yen nganti ora tak lakoni kaya ngapa kang padha ngelokke karo Werkudara. Kang padha ngrasani lawan aku. Mula ora usah padha wedi. Nggonku golek ngelmu, golek kawruh iki mau nadyan tak rewangi nyemplung segoro. Nanging tumrap aku gedhe kapercayaanku lawan bapa Durna, wong sing gedhe kapercayaane bakal ketemu apa ingkang dijongko. Werkudara. Wong angsu kawruh kok dadak nyemplung telenging samudra iki tumrap aku kleru, tumrap kowe kleru, nanging tumrap aku durung kleru lan ora kleru. Yayi. Yen ngono Syadi wis ora nganggep lawan pun Kakang. Kowe tak anggep pepundhenku tuwa, sedulurku tuwa. Mesine Syadi manut lawan apa kang dadi dawing pun Kakang? Aku bakal manut dawing Kresna Kakangku, yen sak gedhagan iki sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso mituhu ngendikaning Kresna Kakangku. Aku kudu nyemplung segoro menawi paduka Kakang Mas cemplung telenging samudra. Kula mboten badhe kantun Kakang Mas kula nderek aja. Durung titi wanci kok nyemplung telenging samudra. Janaka, aku janji karo kowe yen sing tak jongko iki kelakon. Wah, mongso kala besok kowe bakal nampa saka aku Janaka. Thank you.
Prabu kados pundi lelampan menika wis digondhelana kaya ngapa Werkudara ora bakal bisa manut. Kakang Koko Prabu nanging kula badhe kecalan kadang werdo saiki ngene ora usah dadak si adi nangisi malang kananing kadangmu jodi mati nanging tumrapun Kakang perkara iki didumuk sarta digolek tok sumbere tok sumberipun kados pundi sapa to sing dawuh Werkudara nyemplung teleng ing segara ora liko coba mung bapa gurumu Begawan Durna. Mongko kowe yo melu-melu suwita karo Pendhita Durna. Saiki coba pitungen. Apa pendhita ingkang dawuh kelawan muridé supaya nyemplung telenging samudra, Andrepati kaya mengko mau? Apa isih pantes dadi gurune Janaka? Coba aku tak takon karo kowe Janaka. Koko Prabu lelamban menika kados pundi Koko Prabu kula nyuwun supados Kakang Mas Jodipati Koko Agung iki sapa-sapa kok disembranani enten apa to Werkudara golek banyu suci wo teng klentreng klentreng dungkul matos kuwi banyu suci Pertitosari kuwi dawuhing Begawan Durna mongko syaraté kudu nyemplung telenging samudra. Kowe dan apa? Golenganmu kok nyemplung telenging samudra? Golenganmu ning pasinaon. SD. SD. SMP. SMP. Ora iso ngarani kok ora. Mbok wis meneng ora. Terus lah kae Werkudara arep nyemplung telenging samudra golek ngelmu dawuhing Begawan Durna apa ora edan Bagong? Edan aku tetep edan. Werkudara sing edan. Lho. Kok Werkudarane sing edan? Genah, golenganmu kok nyemplung telenging samudra. Nek nganti dipangan kewan Burantaya. Samudra niku papane iwak. Iwak apa, Tru? Ambo. Wong aku ora ngerti pikiranmu kok. Sing galak banget lho, Tru. Anu, apa jenenge? Barakuda. Ah, barakuda. Oh. Biasane hiu, Kong. Ama kok ya liyane. Ya hiu. Oh, iwak kok iya. Wah, yo, ayo. Cetol. Cetol iki ora mangan menungso, ini ora mangan teleke menungso. Ning ora mangan menungso edan kowe iki omong karo aku wis sengit banget lho. Kersane ditututi bentar apa Werkudara kae. Dipenggak Bagong nek iso. Wah, jan wis semana. Kosike, kosike. Oh, kesusu-susu. Serar ngeterke ye. Ayo gang. Kesusu-susu ora. Semar nendi? Wah, Semar iki pancen. Mir. Ngopo kowe? Dus. Gua masuk angin bingung. Ya ini gayane adus. Aneh-aneh ora. Pripun? Werkudara sida nyemplung. Weh. Hah, mbok ditumbaske baju renang. Ora caturan. Sapa iki? Bagong. Kontene, Pak, jejeke ndase. Bapakne joroke nganti krungkep. Wong kowe ya ora mutu. Entar kok durung ngau baju renang iki jur ukurane pira ragas aku. Oh, wong tua ora, tua tuas pupuk brabas. Senengane. Omong dhewe mer aku gak. Piye kok omong dhewe iki?
Wong tua kok tinggal lunga sak penake dhewe. Wis manjing tepining samudra. Alun gulung kegulungan. Hanggempur watu karang temaju malegur swarane dadya giris kang samya wuninga. Parandene sang pengawak waja datan mundur saking geguntur datang mendho saking pangrerepa. Tanana ingkang pinindeng kejawi amung pangandikaning sang tapa Begawan Durna kinenang lari kang tirta pawitra mahning suci. Sigra manjing telenging samudra sang Werkudara anjer pati madyaning samudra. Sidon jeger. Waduh lah mongko kowe arek kule ngoyak ora ketututan. Walah wis wejan wae dadi Pandhawa meng kari papat. Dara Werkudara jeger segala mesti ora bakal iso urip. Aku usulno dadi Werkudara to. Kowe iki maune iki panik. Ning nek bar panik terus cangkemmu iki sak penake dhewe lho. Apa kowe pantes dadi Dara Werkudara? Ngene wae, Gong. Piye? Sopo? Kowe po aku sing nututi Ndara Werkudara. Lho, malah apik dadi pahlawan. Kowe nyemplung renang sing banter Ndara Werkudara diseret. Ngono iso. Sapine sapa ya? Sapine kono. Iki ana sing mrupet wis mejet po ya tuk hurung, hurung. Marai kepikiran aku. Aku tak mulai sik ya ora sah, ora sah. Wis ana sing mrupet mejet aku ora kepengen. Iso-iso engko gampang ora. Anjur sampe naik dhewe. Piye truk? Matur Ndara Kresna. Yo, matur ayo. Bang ana naga sak kilur kumbang gedene ngakak galak nalika semanten nyumurupi sang Werkudara muntang manting nalika semanten dipun obat abetaken dening ombak ana ing tengahing samudra sigra niup sang naga anyaut sang Werkudara. Dening naga Kiai Nabat Ngowo ya Kiai Panulah. Dhuwit saking pasundulan temeka jempol suku. Nalika semanten sang Werkudara kaya wis ngraos pejah. Datan ngraosaken gesang. Nalika semanten kinarya nyengkakaken pejahing sang Werkudara tutuk naga arsa denelih wonten ing jejongga. Ing nalika semanten nyokot wentise arsa denelih ening jejongga. Saka rasaning pambenggang suwek cangkeme naga. Hey! Wah! Wah!
kumbak kumbul nalika semanten den beto alun Sang Werkudara saya nangah saya nengah Sang Werkudara ginya den beto bantring alun tengahing samudra kedadak temang sang montering pulau alit Sang Werkudara Suam yang ambreng kati karena ningkaswasi yang aneng margo memalat kong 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 wah aku iki apa ngimpi panono ing pulau tengah samudra kang asrine kaya ngene panggonan iki nyenengake perbawane nentremke ati iki ana bocah bajang ijen mapan ana ing papan kene kowe kuwi sapa anake sapa Werkudara bagya sak prapto kita ana ing ngarsa ulun kumo lancang jumantoko dene kowe mung derajate bocah wani nyebut aku kulup kowe sapa kowe wis ngerti lawan aku ulun iki jawata dene bebisik ulun Bathara Ruci ya Sang Ruci Bathara Bathara Ruci kowe kuwi anake sapa ulun iki ora kayugakake lan ora angyugakake kahanan ulun bareng lawan kahanan kita yen pancen kowe kuwi dewa mestine awas paningalmu mula aku njaluk titikan yen kowe bisa nyebut aluran ingkang nurunake aku gelem ngaku yen kowe kuwi dewa. Yo. Ulun mituruti panuwun kita. Jeneng kita muno anak Prabu Pandu kang panenggak patutan lawan Dewi Kunti. Kadang kita kabeh kuwi kangaran Pandhawa, yaiku Puntadewa, jeneng kita Nuli Arjuna. Banjur nakula dewa kang mijil saka Dewi Madrim. Mengkono apa ora? Yo. Dene Pandhu wong ngatuwa kita kuwi anak Abiyasa, Abiyasa anak Polosoro, Polosoro anak Sakri, Sakri anak Sekutrem, Sekutrem anak Manumayasa. Manumayasa anak Parikenan, Parikenan anak Bremana. Bremana kuwi anak Brahma, Brahma kuwi anak Bathara Guru. Iku mungguh kang dadi alur kita. Saiki aku gelem ngakoni yen kahananmu tunggal jati ning kahanan karo aku. Lan aku bakal nyembah nduduk karo kowe. Nanging aku njaluk titikan. Waton kowe bisa mbatang apa perlu ne Werkudara tekan kene. Lan kowe kudu bisa nuduhake kanthi cetha ngendilan dingkeng dak upaya. Nggir. Ulun mung tansah ngijabahi apa kang dadi panuwun kita. Ing purwane ana saluka kang surasane mengkene, aja memangan yen durung weruh rasane kang dipangan. Aja menganggo yen duruh weruh werdine kang denanggo aja lelungan yen durung pernah papane kang den tuju aja manembah yen durung pono papane kang sinembah ya kanthi waton saluka maunggir ulun benerake marang lelakas kita nggon kita kesusu nindakake samubarang gawe luwih-luwih ing bab dununging panembah kita tindingi kang kanthi permono luwih dhisik ya mengkono mau prayoga banget banjur kewajiban ulun hambatang sedya kita teko kene ya kuwi ngestokake perintahing guru kita dah nyuwang duno kinen ngupaya kang tirta pawitra mahning suci dene nganti kita rewangi manjing samudra sabab nggon kita bakal antuk wejangan kawruh kasampurnan puruhanina kulub
Durna kuwi ora keliru. Pancen ing kene papaning kawruh kasampurnan. Ya mung ulun Sang Ruci Bathara, ya Sang Mahardika Ngrat kang bakal mbabar kawruh kasampurnan lawan jeneng kita Kulub Werkudara. Mubang Wangaruna dinetraning uga rapuh sataning kukila ring kanikara saketar kene dongane engkong lir wusing bene panca Boten nginten bilih paduka dunung ing kiblat gegayuhan kula ing wekdal menika. Ing menika kula ngaturaken sembah sungkem kunjuk dhateng paduka pungulun. Ya, kulub ulun tampa lan ruhanira. Mula guru nira mundhut tirta pawitra minangka pitukaning ilmu kasampurnan iku bener sabab tirta pawitra iku tegese banyu panguripan kang linuwih. Dene mahning suci iku tegese bening lan resik. Dadi kawruh kasampurnan mau mung bisa ditampa jalma kang uripe tansah gegulang luhuring jiwa kang sarta suci ning bebuden. Yen nganti ilmu mau tinampa dening sadengah menungso mongko asor jiwane lan lethek bebudene netepi tembung muspro tanpa guna malah bisa uga salah kedaden. Wong mau ora bakal nemu kasampurnan nanging malah lebur tanpa dadi. Dene luwih cethane kulub sira manjing kuwa garbaning sun supaya inggal ketemu kelawan kang sira upaya ulun menapa inggih kelamban kula manjing wonten go garwa paduka jer paduka namung alit dene kula pira wageng gedhe ndi sira lan jagat nadyan jagat saisine kabeh wis kawengku dening ulun hi lajeng margi pundi ingkang kedah kula ambah pukulun mlebu liwat karna ulun ingkang sisih tengen iki nggir Werkudara miat langen ing kalanggiwan aklar pandan muncar tinon ler kekonang surum sorot etan badang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing Mm-hmm.
bong. Gir para kudoro, opo kang siro dulu kulup ulun. Kulo gadhi mapan wonten papan jembar tanpa pagut. Miwa kulo mboten saged muninga kiblat. Moro ngertas ngestiyo marang ulun, nggir. Samangke sampun pono duning kiblat miwa kulo semerep warni wolu. Inggih menika Bro Markata, putran Denta Tawon Gung Gumolong Cahyamaya Retna Muncar Darumaya Adi Rembulan Dadari miwa Kartika Abiyul. Rerupan wulung perkara mau sejatine sifat kang linuwih. Dene wolu mau pinerang dadi loro ingkang papat marang dat sifat asma apengal. Dene ingkang papat manjing dadi hawa nepsu patang perkara ya kuwi abang ireng kuning lan putih. Abang marang drengki srei kuwi hawa nepsu niraga kaya to dahar, dedaharan lan sak piturute. Dene kuning demen ngurupi laku cidro saka kareme milik doyan reruba. Dene putih kuwi demen teteki murih suci demen narima murih sampurna emoh rekoso lumuh pakumpulan jalaran wedi marang pegawean trimo budha waton ngaso anane amung meneng ngengleng mula tansah dimungsuhi dene abang ireng lan kuning. Werkudara, wong urip kuwi luwih ewuh lamun to ngelingi marang pratelane ati kang papat mau sabab ora ngantepi ya luput dene yen ngantepi ya durung karuan. Mula yen kepengin wening kudu bisa misahake hawa. Ulun. Lajeng ingkang sinebat ajining ilmu lan suruping penemu menika menapa? Menawa sira nyuwun katrangan ajining ilmu, ngelmu iku angel yen wis ketemu. Nanging kosok baline kudu tansah ngelingi marang pepacuh sarta ora kena nerak marang angger-angger apa dene kudu netepi idep madep tetep mantep. Idep kudu sinar tan manembah marang kang gawe jagat. Madep meper hawa nepsu karben iso wening tetep aja kleru marang penggawe dudu dimene darbe budi rahayu amarga yen nganti milik ora wurung bilaeni. Mantep kudu nglakoni ing sedya awit sedya kang mengku panarima iku mobah musi ing menungsa mung sak derma kawula namung semindhip dhateng kersaning wang sukma tegese mesthekake barang kang durung kasat netra kuwi bakal kasiku dening Gusti. Mengkono muluk munggo panjenenge ilmu wondene suruping ilmu ya kuwi setya legawa sabar narima bir budi bawa leksana setya legawa aja sugih sujana lan lila ing donya ikhlas marang pati pamriye dimen rahayu nandura kelakuan becik lan suci tepo-tepo marang sak padha-padha sabar narima tegese sabar iku den saronta ing tekatira yen to kadukanan dening sukma kudu narima lan rumangsa dene narima ya kuwi tansah ngenteni sih ing iwang sukma. Awit ing tekadmu sagah nglakoni bejo cilaka lara kepenak pinter bodho wening kodeng urip lan mati berbudi tegese demen tutur becik demen madangke wong peteng wong kang peteng pikire sarta tetulung marang wong kang ketaman ribet wondene bawa leksana kang gedhe hambeke sarta kang luweh budine aja nista lan kang bisa cukup pamikire kudu mulat awas lan uga tansah naliti mranata basa tanduk ing karti sampika dene sirikane yen dusta candala nganiaya marang sapadha dene dumadining menungsa menungsa iku saka pepatringing Gusti bapa lan ibu Gusti maringi cacah sanga ya iku kang awujud panca indriya dene kang papat kasebut cipta rasa budi lan karsa. Dene bapa maringi cacah papat turta sarwa kasar wujud balung kulit otot lan daging. Dene ibu maringi cacah papat sarwa alus wujud getih sungsum jeroan lan otak. Kulub Werkudara, kabeh piwulang-wulung iki mau dadi ngelmu nyata ing reh kasampurnan ya ing aran Tirta Purwita Suci. Lan sira uga wis ngawuningani sangkan paraning dumadi
sangkan paraning burung ngadi sangkang paraning burung mati songo perkoro papat soko bopo papat soko ibu tumuli kapanjingan sukmo dini sukmo kui paringane sang iwang mohonoso ya Gusti karyo jagat pergo soko sukmo ing satemah titah bisa umrimbyah bisa urip ana ing alam padhang mula ora aneh lamun ta mesti timangsa koncatan sukmo bakal nglumpruk tanpa daya ngibarate kaya dene batang ing ngatang-atang Werkudara. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kula namung kemawon kula mboten badhe medal saking papan mriki. Werkudara. Wonten dawuh kewajiban kasatriyan kudu tetep kita sangkul durung paripurna nggon kita madeg minangka satriyaning jagat mula tetepno kasatriyanmu linandhesan ngelmu tirta pawitra manding suci satemah saya komplit nggon kita bakal gawe tentreming jagat sawigung nah ingaten kula kedah tetep medal saking telenging samudra ulun ingkang bakal ngedalake kelawan jeneng kita sawise metu saka talingan ulun kita bakal ulun sawatake enggal metu saka samudra kene nggih Werkudara. Gimbal manyar-manyar duk neng dunggul wana dadi alas ala dadi wana ngapa jana kalau aku dadi tangan menyekelan nyekeli ukiran keris gitu apa? Oh aku ngerti yang toko yang orang terima kakangmu takkan jegur telenging samudra mbok senggo bakawan turno bakal gawe kapi itu naning kadang muncul dipati ora jana kau ora marayo bintang neng pinggiring segoro mengko surup surya Werkudara jedol saka telenging samudra aku melu mati neng segara Janaka. Saya mangulon laku ning srengenge ngancik sandyakala ing antariksa wis katingal kuning gemrining cahyaning candhik ayu angebaki ngantariksa dadi gumaregel penggaring sang Begawan Durna parandening mangke tinenggan panengapan dawa Raden Arjuna mila sigra nyaketi telenging samudra wis wanci surup-sura sang Werkudara dereng jemedhul andher mati sang Begawan Durna manjing telenging samudra. Kakangmu takonono. Entuk apa ning jering samudra? Werkudara. Durna bapakku apa? Wis ketemu sing tak goleki, Nger. Tirta pawitra maning suci. Wis ketemu. Lho, wis ketemu Tirta pawitra maning suci. Ya wis.
Oh, syukur, syukur, nggih, syukur. Malah aku ketemu karo dewaku Sang Ruci Bathara. Ing wis paring wejangan kawruh kasampurnan, kawruh panunggal. Sarta kawruh ya kuwi dumadining menungso kabeh wis kacakup dening Werkudara. Oh, syukur Werkudara. Aku melu seneng ya, Ken. Kang Sangga kuwi Durna bapakku. Nadyan akeh ingkang padha ngrasani. Nadyan akeh ingkang padha ora percaya marang Durna bapakku. Nanging tumrap Werkudara Durna guru sejati. Tumrap Werkudara Durna kuwi wong kang madhangake uripe Werkudara. Kowe ya guruku, ya bapakku Durna, bapakku Durna guruku. Nggih iki Lurah Petruk semawon iki Lurah Bagong wontene iki Lurah Garing Tenggo wonten ing alun-alun Garing Sedina. Thank you.
tata trapsilaniro. Ngajumaken astaniro kale astaniro kale pisan yen ngandika magawe obronto yen nganti koma gawe obronto Komandario punten dawuh nggih nembe dipun raosi malah anak-anakipun sampun sami sowan menegari Ngastina kutuk marani sunduk menika tembung ingkang pantes kagem Petruk kalian Bagong teka dinten sak mangke sowan wonten negari Ngastina monggo nggih katimbalan Gong awake dhewe sowan kok ngerti-ngerti Patih Sengkuni wis ngendika kutuk marani sunduk rasa wedi to diutus bapak iki sing tetek atine sing madhep mantep rasane rasa ngrungokke suarane Patih Sengkuni wis gak matur apa perlune ya siap-siap ya Le oke Petro wonten dawuh sinuwun selamat tekamu pangestunipun sinuwun Ngastina wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tampa pangestuku tampan ono niki sangat angin kawun dadosaken jimat Bagong nun selamat tekamu pangestunipun sinuwun Prabu Duryudana wilujeng bekti kula katur ya tak tampa pangestuku tampan ono nun niki sangat angin kawun dadosaken jimat Petruk selamat tekaku wilujeng Gusti Patih ajeng nyuwun priksa werdinipun kutuk marani sunduk menika menapa iki mau ming tembung sing ora ana tegese mboten kangge kula to ora Petruk syukur nek kangge kula niku karuwane sisan lingurus ana kula niku ana kawan sowan orang duwe niat apa-apa kok wis dunekke kutuk marani sunduk bekti kula katur kene Patih iya Petruk ndak tampa jaluk ngapura ya aku ki mau ming kaya wong lindur leh ku omong ora sengaja nggih upama ana artine mangartekke sisan karwane kula le ngrasake ora kok Petruk prayogakno pono kawan Bagong padha rarejo sak praptamu sampeyan ngaku mboten apa artine sunduk marani kutuk kuwalik kok ha kuwalik padha wae wong padha disunduk kok ora Bagong ora ana apa-apa. Nek ana apa-apa bloko sisan rek ana pasti mboten apa-apa. Kula niki Petruk kare Bagong niku wis kulina krungu swara sing medeni niku wis kulina. Ngungkuli kutuk marani sunduk kula niku wis kulina. Dadi nek sampeyan omong kaya ngoten niku ora iso merdekke mang tutup-tutupi. Titen ana kowe. Le. Malah ngancam karo aku. Ora ngancam ing titen ana kok. Ngancami nak kaya aku wani-wani ya Truk. Ha iya. Petruk kantong bolong padha raja samraptamu. Pangestunipun Bagong Brandurna wilujeng bekti kula kunjung nggih Perban. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampan ana Petruk. Kula pundi nggo jimat paripin dayaran ing kasantosan. Ana kan Bagong padha raja samraptamu. Pangestunipun Perban Durna wilujeng bekti kula kunjung. Tampa Bagong pangestuku tampan ana. Nggih nggih sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Petruk. Ndara Werkudara. Yo. Selamat tekamu. Wilujeng ten bekti kula kunjuk. Yo pangestuku tampan ana. Nggih kula pundi nggo jimat. Bagong Padharjo. Ndara Werkudara. Yo Bagong. Kok teng mriki salah kamar sampean.
Salah perkara piye? Aku dene sampeyan iku nek lenggan iku ya ning negara Ngamarta. Sak gedhakane iki Ndarawarku Dara kok lenggah teng negara Ngastina. Wah. Pancen niatku sowan ning negara Ngastina. Mula aja nganti kaget yen dina iki aku sowan ana negara Ngastina. Nggih, matur sembah nuwun. Yo. Petruk padha kanthi harjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjo. Iya ya Petruk. Bagong padha harjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula kunjo. Iya ya Bagong dak tumpu. Prayogakno Bagong. Nun nggih sanggen tanggang kawi dadosaken jimat. Petruk, dalem ana wigati apa? Murugake matur marang panjenengan ingsun samendang aja nganti ning karempit. Kepara matur sanipun sun Prabu pun Duryudana, nawon lepat atur kula diagung pangaksami. Ora dadi ngopo, Petruk. Matur sembah nuwun. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar. Bapak Semar nampi pangandikanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tumuli utusan kalian kula. Lah, sejarahipun ngeten. Nalika semanten kula menika karo Bapak Semar, pancen ajeng ngasok bulu bekti glondong pengareng-areng. Ngaturake Darma Bekti kula dhateng pundhen kula para Pandhawa. Nanging sareng kula mlebet kedhaton negari Ngamarta kaget. Wonten ing mriku namung lenggah sinuwun Puntadewa kaliyan Ndara kula nekula sedewa. Malah pasuryanipun Ndara Puntadewa niku wah kaya piyai sing susah banget nika. Tumuli bapak matur kaliyan Ndara Puntadewa, "Sinuwun enten napa kok penggalipun susah?" Pandhawa kok mboten jangkep niku sami tindak pundi ngonten niku ngendikane bapak Ndara Puntadewa nalika semanten tumuli paring pangandikan mboten ketang pedhot-pedhot ngendikanipun Ndara Puntadewa mergi susah penggalihipun paring pangandikan nek Ndara Werkudara kali Ndara Janaka menika sak mangke mboten lenggah wonten ing kasatriyan malah mboten sowan wonten negari Ngamarta tilar dhateng kewajibanipun kasatriyan sami lenggah wonten negari Ngastina. Kawontenan kados mengatur menika bapak kaget. Lho, la Ngastina enten apa sinuwun? Ndara Puntadewa nggih paring pangandikan jarene suwita karo pendhita anyar katon sing padha lenggah ning negara Ngastina sing lagi wae minangka sumitraning sinuwun Prabu Duryudana. Ah, terus bapak, wong golek ngelmu niku kudu dititeni jero cetheking guru. Ngelmune guru niku kudu dititeni. Ora saben pendhita disuwitani, ora saben brahmana disuwitani. Ya nek brahmana niku pancen duwe ngelmu sing jero, pancen duwe ngelmu sing migunani tumraping gesangipun Ndara Werkudara lan Janaka. Kula pitados wong gayung ngelmu niku ora kok winates umur niku mboten. Ning waton pikirane isih jalan, tangane isih isa kumrembyah, sikile isih isa jumangkah. Wong niku diwajibake gayung ngelmu sak oke-okee. Ning ra ya sesa-sesa sing digayuh, tegese sesa-sesa sing disuwitani. Ngelmu niku migunani napa mboten? Napa ngelmu niku nang ngelmu ngawu gawar ngawur, ngelmu nagur sing mboten enten manfaatipun. Terus Ndara Puntadewa paring pangandikan, "Terus aku kudu piye, Semar? Adikku sakloron kae pancen wewatekane angel, nek dilukke, nek wis duwe karep pancen ya ora iso dindakake." Terus bapane Semar ndangu ali kula, kali Gareng kali Bagong. Pun sampean mboten sak kuwatir. Gareng Petruk Bagong saiki kowe sowana ning Ngastina. Sowana ning Ngastina nyatake apa pancen Ndara Werkudara karo Ndara Janaka lenggah ning kono. Ning lenggah ning kono aturana supaya kundur. Ya bener wong Megru kuwi becik, wong Megru niku apik. Ning aja ninggal marang kewajiban kasatriyan. Mongko Ndara Werkudara karo Ndara Janaka niku nek pun kesah utawa pun tindak saking negari niku ora kondur nginep. Lah niku lho eleke teng riku niku. Mesake anak bojone kok njur nginep ora. Mula Ndara Werkudara gandeng sak mangke sampun kula sumerepi lenggah wonten ing mriki, Ndara Janaka sampun lenggah wonten ing mriki, dinten sak mangke kula nyuwuni dipalilaipun sinuwun Prabu ing Ngastina, badhe kula dherekaken kondur wonten negari Ngamarta. Pun cekap semanten atur kula. Nek diparingake matur nuwun, nek mboten kalimat selanjutnya kula pasrahaken dhateng Bagong. Ayo, Gong. Ayo gendi kowe.
Nendoro Werkudara diparingke kula, kula jeraken kundur dipikantukaken, pikantukaken utawi dipun paringi palilah matur sembah nuwun. Ning nek sampean sinuwun Prabu pun banu sapa-sapa to Duryudana. Lali aku lali-lali. Sinuwun Prabu Duryudana mboten maringaken Ndara Werkudara kali Ndara Janaka kula jeraken kundur wonten negari Ngamarta. Kula aturi jaga ajang sing jero. Kok ajang? Kata-katane jagang sing jero. Jagang sing jero, beteng sing kandel. Kula wis diparingi Purbawasesa karo Bapak Semar. Petro gareng Bagong ora iso mboyong Ndara Werkudara bali nang negara Ngamarta, mule tak kethok gulumu. Niki le brateng riki niki. Mula mbangane kula teng omah ning kowe diketok kali Bapak, moko bapak niku nek ketok gulune anak-anak eh mesti nganggo bendo sing ora landhep. Dadi ming suwi ini kok nggak wah lara banget nek landhepe karo anete ngoten malah terus ora ngrasake. Ha nek ora landhep, le tak tumbaka sithik, mbaka sithik. Niku perih banget. Pun kula niati kali Petro. Remok kasawerna putung sumangga kabandhemna. Kula mboten ajreh nyawang Senopati negara Ngastina. Rawe-rawe rantas Malang-malang tak putung. Cekam semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun paman? Saenipun dipun paringaken kemawon nggih. Nek nganti Ngastina diamuk ana kawan niku ngilani. Mesti ngilani aku nek nesu nguyuh sak nggon-nggone. Apa kelakon Ngastina pesing? Ayo. Wes, aja nganti coba-coba ya, Tru. Sinuwun sewu janjane niku sinuwun utawa Ndara Werkudara Ndara Janaka jane rawuh mriki niku wigatine Suwito Haru Pendhita Anyar Katon. Pendhita enggal. Yo, sinten? Begawan Dewantaka. Begawan Dewantaka bakal murungake perang gedhe Bratayuda. Pandhawa lan Kurawa bakal rukun ing negara Ngastina Petruk. Waduh. Gong, eh? Begawan Dewantaka arep murungke Bratayuda. Eh, aja. Loh, kok aja piye? Brata ben wuda wae. Bratayuda, Brata wuda. Oh, kupinge. Oh, Bratayuda ta? Bratayuda. Ngono. Sapa kowe? Pendhita Anyar Katon jenenge Dewantaka. Sajake wonge sing ning ngarepe Durna kuwi to. Muriku persis. Heeh. Kuwi pendhita kuwi ketoke. Ketoke rong suwe le dadi pendhita iki. Oh kita ya wis ning wis ben piye ngendi kali Sunan Prabu Duryudana bapa Pemban. Ana dawuh apa? Mriku atmajanipun Semar malah sampun sami sowan mriki badhe amboyong Werkudara kaliyan pun Janaka. Dipun suwun wangsul dhateng negari Ngamarta bapa Pemban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang. Pindha kumbang ngajaping tawang. Susu angin ngendi nggone ing bong. Apa kowe sing jeneng Petruk Kantong Bolong? Nggih, sampean sapa, Mbak? Yen kowe takon karo aku Begawan Dewantaka ya Dewa Buddha. Aku gurune Kurawa, gurune Anyar Werkudara karo Janaka Petruk. Wel, adalah iki apa, Gong? Sing marahi Ndara Werkudara karo Ndara Janaka lirwa karo kewajibane minangka satriyaning praja. Kerem gone kinep ngelmu karo Penemban Dewantaka Dewa Buddha nggih dipuntepungaken kula Petro. Wigatimu sampun marah Mbah mangkaping-kaping kula aturaken namung methuk kunduripun Ndara Werkudara kaliyan Ndara Janaka. Yen Werkudara Janaka ora nak keparengake kundur sirmu piye? Oh, kula niku motor tau wedi karo sapa-sapa lho Mbah. Kula niku ora tau wedi karo sapa-sapa wonten dasar kula niku bener. Dasar kula niku bener pun niku mbok arep aja kok menungso. Dewa medhun kowe kula ora wedi yakin niku. Dadi nek upama sampean mepalangi karepe Petruk Mbayong Ndara Werkudara Ndara Janaka, oh nuwun sewu. Kula mboten wedi karo sampeyan. Kowe derajatmu ming ngaceplik, derajatmu ming ana kawan, kowe iki ming kawula, kowe iki ming kere, kula nuwun pangapunten. Arepa kere kaya ngoten, arepa pawula kaya ngoten, kula nuwun pangapunten. Ning kula teng negara Ngamarta niku disunggi-sunggi kula teng negara Ngamarta niku disungga-sungga. Nek ana sing ngarani kula niku ming kere paling-paling wong Ngastina sing ngarani kere mergo wong Ngastina niku dasare wis ora seneng karo Petruk karo Bagong. Pun saniki ngeten mawon.
kula nyuwun Ndara Werkudara Ndara Janaka kundur wonten Garing Amarta. Werkudara Janaka bakal tak dadekke seksi. Lho. Seksi? Iya, sinten sing ajeng pegatan? Lho. Seksi wurung ing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Sing ajeng murungke sinten? Sing arep murungke aku Petro. Merga Bratayuda kuwi perang, kuwi wengis aja nganti kelakon. Pandhawa lan Kurawa kudu manjing manunggal marang negara Ngastina. Perang Bratayuda Jaya Binangun batal utawa gagal ora kelakon. Perang Bratayuda arep digagal karo penemban Diwon Tiwantoko Dewa Budha. Nek aku sing genti omong terus? Iya. Ndak mung kaya wayang mati aku. Ora entuk omong mundur wae. Iya. Ning ora gawe perkara lho. Wis diniati gawe masalah ora gawe perkara. Ke belakang. Iya. Ora ngawur le omongan. Sakarepku cangkem-cangkemku dhewe kok. Lho, iki malah ana wong mripate kaya ndok ceplokan. Wis atos lagi pertama suarane. Sampeyan sapa, Mbah? Asmane, Mbah? Aku Dewantaka, Dewantaka. Ya Dewa Budha, ya Dewa Budha. Jarene ajeng murungke perang Bratayuda. Ya ngono, ha. Iya, pancen kepara nyata. Kula tak takon. Bratayuda niku sing duwe gawe sapa? Sing duwe gawe jagat. Ana tembung pira Bratayuda? Lho. Kowe sajake nyoba karo aku. Didu iki kepinterane pendhita karo wong kerene iki menang sapa? Lole, ora usah lole. Iki lagi omongan penting lho, lole. Aku iki meng ngalem karo kowe kok ora usah dalem. Ndak malah ngelmune ra metu. Bratayuda ana pira kata-katane? Yen miturut kowe ana pira? Ha, mergane Bratayuda ora iso diselaki, Bratayuda kudu dadi iki siji. Bratayuda, loro Bratayuda, telu Bratayuda. Lu tau maca kowe mesti ana. Pendhita goblok. Werdine piye? Bronto, Bronto Yasmara. Yuda ki perang, perange wong sing kasmaran karo tumindak apik, wong sing kasmaran karo tumindak ala. Kuwi Bratayuda, Bratayuda, Bharata wis ngarani Yuda perang. Perange Trah Prabu Bharata. Iki turune Trah Prabu Bharata kabeh. Bratayuda, Brata laku yuda perang. Perang sing nganggo tatanan, ora ampi awur-awur. Dadi perang kuwi perang suci, perang nganggo tatanan. Sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing nyilih bakal ngulihake, sapa sing nandur bakal ngunduh. Mula Bratayuda ki mung siji menungsa sing ora diparengake melu. Sapa? Aku. Mergo aku moh nek kok nyaur utang. Mau aku nek kon mulihke sing tak silih. Wong edan ora. Lah terus karepmu mula Bratayuda ora iso di ora iso diselaki, kudu kelakon, Mbah. Sampeyan ajeng murungake Bratayuda ki nun sewu. Bratayuda ki sing duwe gawe jagat, sing duwe dawe dewa. Apa sampeyan kekuatane ngungkuli para dewa napa piye? Apa piye? Ora macem-macem kowe. Dume pendhita tuwa kok apa-apa arep diwurungke, apa-apa arep diwurungke. Manusia macam apa kamu? Sampai naik dhewe ra. Wase ringkese ngrembug. Mbangane iki slak wengi. Ndara Werkudara karo Ndara Janaka tak gawa. Kowe kena nggawa ndaramu Werkudara lan Janaka waton iso nglangkahi kuwandaning Dewantaka. Babo, semono kok aku penemban. Kowe iso tetep mempertahankan. Wah. Kata-katane campur aduk. Wis ben. Kowe tetep iso mempertahankan Ndara Werkudara karo Ndara Janaka mapane negara Ngastina. Ning waton kowe iso nglangkai kuwandane Petro. Hei. Gong. Piye to karepe kuwi? Ora apa-apa sing mati kowe sik. Moh. Kowe sik engko gek aku. Moh. Kowe iki nantang kok njur kancane sing di nggo sayembara ora. Iso nglangkai kuwandane Bagong. Yen ngono kowe nantang karo aku, pancen kepara nyata. Nang endi papane wong neter kadigdayan? Nang mblabar waja janget cinencang. Nang alun-alun negara Ngastina. Ayo dibuktekke. Kowe kena
gawang darawarku jorah lenggane negara ngestino nes gilang-gilang kuandane bagong wela talah kuku karepe dewe orang metun jopo kene markaning patimu piye orang metun jopo kene markaning patayo tak tandingi sakri jamu merembar piye to cah iki. Mau wis tantang-tantangan mlayu metu kok bali mrene meneh. Oh, ini ndak nek penditamu iki pendita goblok. Wong aku mlayu terus ming gondelan cagak balik meneh sit ngono. Penditamu bablas cetok nek penditamu iki pendita sing ora awas paningale. Nggih, wadah. Gugu karepe dhewe. Bagong, Nun. Gandeng penditane pun mboten nonton. Niki kula matur kalih panjenengan. Kula njaluk Ndara Kudara kondur mesake Kang Raka Ndara Puntadewa. Tarena dhewe karo Werkudara. Gus, opo? Kondur ka? Aku rung bakal bali. Mesake Kang Raka Ndara Puntadewa lho, pendak dinten nangis. Pendak dinten medal luwe muwun. Lenggah ming dinengengi karo Ndara Nekula Sedewa. Napa sampean ora mesake kalih Ndara Puntadewa? Puntadewa wis gerang kok nangis. Wah, tak ngrampungke perkaraku nek Ngestina dhisik. Gegayuanku men tekan dhisik. Gegayuan apa? Rukun karo Kurawa. Sampeyan apa mboten apal lho? Sampeyan mata napa mboten kulina? Lelakon ngenten iki rais bola-bali to. Pendak Ngestina ana pendhita, sampeyan diaturi rawuh, ngakune arep diwurungke Bratayuda, ngakune arep didadekke siji kalih Ngestina. Ning nyatane pripun? Ming ajeng dikrenah cintrakane Ndara-ndara kula, ming ajeng dikrenah sedane Ndara-ndara kula. Kok sampeyan isih percaya to? Mangsawang to. Niki rak rupa-rupa ngapusi to niki. Niki rupa-rupa penjilat. Kok sampeyan kok percaya? Gus. Ngendikane Bagong niku bener lho. Pun bungung salwangsul sampean digawe kaya ngeten, kok ya ora kapok-kapok. Itu kelakon biyen ora padha karo saiki. Kelakon saiki ora padha karo biyen. Ning nek Kurawa niku mesti padha. Nganti susah aku ngandani sampean. Kula niku ponokawan lho. Kula niku batur. Batur niku pangembating catur. Mula sampean daratur kula mboten. Sesuk nek rampung nggon ku bali. Saiki. Sesuk. Aku durung gelem bali. Oh, Bagong kuwi aja maksa ya, Bagong. Wis ben Werkudara nang kene ya ora apa-apa. Ana aku, ana bapakne. Bapak pocong kok. Kowe ya tunggalane, Dur. Loh, ora basa tuwa aku makne kowe. Ora nek kuwarat. Kowe ya tunggalane. Ngaku-ngakune murid karo Ndara Werkudara, ngakune siswa karo Ndara Janaka. Neng kowe modele guru sing tegel nyang sarake siswa-siswamu. Kowe ora elek-elek karo Werkudara, ora elek-elek karo Janaka. Neng kowe bunga nek murid-muridmu dadi korban ning negara Ngestina. Mung mergo kowe dijejeli dhuwit, jejeli bondo donya. Pendhita model apa ya kowe iki? Bos, Bagong cangkeme, cangkemmu kowe. Gong, sabar, Gong. Eh, aku nek ngene iki ora kena di aku gelem lerem nek diliwetke. Nek keraton kok do diliwetke ya ora ana ora. Wis, walaupun sampean mboten mulun kondur. Ora. Nek sampean mboten mulun kondur, nyon ngapunten lho, lek karo Petruk gawe geger ning negara ngapil.
Sampun sewu, Ger. Perkawis menika menawi namung Kurawa ingkang badhe mambengi kemaringipun Ala Gareng menapa dene Petruk menapa dene Bagong tentu mboten badhe wonten kerampunganipun. Lajeng samangke Werkudara kaliyan Janaka ingkang dipun utus supados ngunduraken Petruk kaliyan Bagong. Menawi kaliyan Werkudara Janaka tentu panakawan menika mboten badhe wantun. Dimas Werkudara Duryudana kakang kuwi Janaka wonten timbalan ndak dawuh ngundurke panakawan. Ojo nganti gawe geger sarta ojo nganti gawe srana nggone bakal bapa menemban dewan toko murungake Bratayuda iki mengko gagal mergo panakawan. Yo ngestake dawuh. Inggih Kakang Prabu ngestaken dawuh. Pamanariya wonten timbalan budhalana panjenengan para sata Kurawa kinen ngunduraken panakawan. Ninggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pamanariya. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purno gatining pananggilan salsa kundura daton jelok sangking dampar kencana kinampit gambaran gading kadiraken sanggaring perumban ceki manggung ketanggung Joko Paloro ingin sampe ngampil pacaran ingin prabun kawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Noronoto lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar candrane sang Sri Noronoto.
Sing wis kersa narbuka ning adicara kowe karo aku iki nok ya tegese adicara limbukan. Bengi iki awake dhewe tinimbalan sowan ana ing kabupaten Ndopo Kabupaten Tulungagung ya. Kaya kejugrukan Wukir Sari klepaning Samudra Madu ya nok ya. Ing atase sak awake dhewe ing mapan ana ing Ayogyakarta ado-ado sowan ana ing Jawa Wetan utawa Jawa Timur ya. Kersane penyane Bapak Bupati ya kuwi penyane Bapak Dr. Andes Maryoto Birowo MM ya. Nimbali karo awake dhewe nek janjane pancen taun wingi wis diangkah ya. Wis tau tate telepon awake dhewe ning dilalah taun wingi awak dhewe durung dikeparangke sowan mrene mergo wektune ora iso ya. Bengi iki dibaleni muga anak dhewe kelakon sowan mrene ya Mak. Iya, mula sewijining kanugrahan ingkang tanpa pepindhan ya. Dene mung sawake dhewe dikeparangake mahargya tanggap warsa ya kuwi Kabupaten Tulungagung ing kaping 814 taun nek ora kleru. Ya. Luar biasa. Wis sepuh tenan umure Kabupaten Tulungagung ya nok. Ya, nganti 814 taun. Lan ana astane penyane Bapak Dr. Andes Maryoto Birowo minangka dadi ngasta minangka dadi bupati ana ing Tulungagung ya. Wis pirang-pirang penghargaan ya, gold winner kagem RSUD Dr. Iska ya, sing dipersembahkan oleh International Hospital Federation utawa IHF kategori Hospital Social Responsibility ya. Penghargaan Adipura kategori kota saka Menteri Lingkungan Hidup, penghargaan indeks kualitas kebijakan tertinggi tingkat nasional dari lan untuk peraturan bupati tentang unit layanan terpadu perlindungan sosial anak integratif ya. Angka papat penghargaan top 99 inovasi pelayanan publik dari Kemenpan RB, penghargaan evaluasi SAKIP tahun 2018 dengan predikat BB dari Kemenpan. Oh iya. Penghargaan tingkat kepatuhan terhadap Undang-Undang Nomor 25 tahun 2009 tentang pelayanan publik dari Ombudsman RI dan nilai 97,11 green area. Iya. Penghargaan Kabupaten Tulungagung layak anak kategori Nindya dari Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak. Penghargaan BKN Award 2019 prestasinya penilaian kinerja tingkat kabupaten tipe A. Ya. Uga ingkang pungkasan penghargaan anugerah Parahita Eka Praya utawa AP dengan kategori madya dari Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak. Lan misih akeh penghargaan liyane sing ora iso diaturake siji mboko siji ana. Ya. Keberhasilan tersebut akan terus ditingkatkan dengan tetap mengedepankan kebersamaan dan diekspresikan dalam bentuk olah rasa, olah karsa, lan olah karya.
dari semua bidang yang memberikan nilai positif bagi masyarakat Tulungagung. Wah iya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ngono nak, mula panjenengane Bapak Maryoto Birowo ya ngasto minangka dadi bupati. Bener ya Mak, panjen ya luar biasa tenan, akeh banget penghargaan sing wis ditampa lumantar panjenengane minangka dadi bupati Tulungagung. Ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan, lan kowe karo aku sak kanca ya ngaturake panuwun. Eneng Tulungagung ki akeh kadang-kadang dalang sing apik-apik sing luwih becik. Ewadene panjenengane Bapak Dr. Andes Maryoto Birowo Bupati Tulungagung ngersake awake dhewe sowan mrene. Ya dinggo bumbu kok, Nak, dinggo apa ya jenengane apresiasi. Ya. Dinggo pewarna wae. Ya. Merga mbok menawa gagrak ngayojo arang-arang sowan mrene, lah iki awak dhewe entuk kesempatan sowan ana ing pendopo iki sewijining kanugrahan. Ya sak bisa-bisa ngaturake ingkang becik lan iso gawe penglipur para lenggah, para sutresna budaya utamane wayang kulit sing bengi iki padha rawuh ana ing halaman pendopo Kabupaten Tulungagung kene, Nak. Ya, ngaturake panuwun tanpa pepindhan. Iki gandeng awake dhewe ya ora mung ijen. Ya. Ning ana ing plakat ora pangling iki di kancani karo Abah Kirun. Oh ya. Abah Sakirun ngono ya, Mak. Iya. Penonton sing rawuh semenake iki ora kok ming mligi kepengin meresani wayang, ning ya ana sing kangen karo panjenengane Abah Kirun sak rombongan. Ya. Mula bengi iki ayo padha diaturi tindak ana ing panggung, Nak. Sawetara awake dhewe ya ora ketemu karo panjenengane. Ya. Isa nggo tamba kangen, isa nggo tamba kapang. Ya, matur sembah nuwun ya, Mak. Iya. Wis kepareng lenggah mbok menawa wis kepareng rawuh diaturi tindak ana ing panggung. Monggo. Ayo diaturake lelagon sing kepiye nggo ngurmati Abah Kirun. Ya cara nggone dhewe wae. Ya. Klintong-klintong numpak andong ngebel klingklong. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Yeah. Selamat datang wilujeng rawuh Mbak Cangik. Nggih, Mbah. Wonten laladan Tulungagung Jawa Timur. Nggih, leres. Amin. Amin. Sungkem kula nggih, Mbah. Takdim kula sami-sami. Leres, wah jan. Yogya Tulungagung. Nggih. Sing bejo, sing syukur yang moho agung. Leres. Kembang jagung, kembangi menur, wong sak Tulungagung panjang umur. Amin. Kembang jagung wadai tampah, wong sak Tulungagung kabeh barokah. Amin. Kembang jagung, kembangi cengkeh, wong sak Tulungagung duwite akeh. Allahumma. Wayahe. Alhamdulillah. Lautan manusia. Kula kangen kali pendopo niki.
Oh, abahe kangen kali pendopo niki. Wiwit bapa Jaifuddin Said. Nggih. Lajeng bapa Budi Susetyo. Pak Heru Cahyono sak mangke sekretaris daerah Provinsi Jawa Timur. Nggih. Sekda Prop tiap tahun kirun ten pendopo niki nggih lokasi niki. Bareng wis ganti bupati belas ratu tangkapan rene. Nyatane sak dalu menika ya didhawuh anu dia. Niki pun prei 10 tahun, bo 5 tahun ora rene. Oh, ngaten. Niki mriki meleh alhamdulillah. Wong Tulungagung kok jek eling nek aku jek urip. Mergi nuwun sewu Mbak Cange. Nggih. Ya Allah ya Rabbi kula tulung-tulung agung wau mudun king napa nu becak lajeng mlebu teringajengan mriku tekon lho iki kirun to iki kirun nggih aku la kok enten sing takon apa ora duwe TV aku pripun la bagio kolek ndi bagio kolek ndi nah, terpaksa saya menjawab wong ditanya nggih kula wangsuli Pak Bak sampun mboten wonten Pak Kolek sampun meninggal nyuwun pangapuntenipun nggih ngono ki mbok yo nawur nggih Pak Kirun innalillahi ora kok noleh karo nyawang aku ngalih batene po lah kowe kok urung ngono kok piye rapo enak lho ngono kuwi nggih wis tenan batin ngau noleh karo aku lah kowe kok urung kira-kira ngono ha mau disehat-sehatke to Bang sehat pokoke tetep sehat umur kula wis widak kok. Nggih. Coba mriki kula jek umur 20 taun terus umur pira mubeng Tulungagung. Sakniki wis suwidak wong kene jek eling aku. Sampeyan pun mubeng ten pundi mawon? Dak malah mung niki ning mbok menawa Pak Bupati menika kesasar kok ba nimbali kula menika. Kula ya kaget wong mriki menika kathah seniman-seniman sae kok. Lah kok kula sing ditimbali? Ya rawon terus ya waleh. Soto terus ya waleh. Niki jajal dahar gudeg. Corok masuk. Bolak-balik rawon ya waleh, soto ya waleh. Saiki jajal dahar gudeg Jogja. Ternyata gudeg Jogja ya nikmat. Tepuk tangan untuk dalang Sena Nugroho. Nggih matur sembah nuwun, Pak. Tulungagung sak ben enten wayang sam kula niku langganan pendopo niki. Tiap ada wayang kulit sing teko busuk ngeten iki jam 09.00 wau pintu dibuka langsung nyeksek pokoknya nek wayang neng pendopo sing nuwonten ya akeh ngeten iki nggih kula nggih gumun enten lawak ngoten sing delok ya akeh sing nanggap kok arang-arang sapa muni larang tapuk tangkep wong Tulungagung luar biasa kok. Nggih. Mbak Cange. Leres, leres. Kula yo nembe tumon menika. Ya, wah. Kula kinten sonten wau niku. Kula pun batin lho, Pak. Kok renek wong. Mbok menawa iki gagrang Ayojaya piyai kene durung kersa ngrahapi pasugatan kok. Jam 09.00 langkung kok dereng wonten tiyang. Mung wonten wit gedhe banget nika. Iya, bareng kula nampi wayang di pintu dibuka menika luar biasa. Wah, ring sedo mlayu saka njaba tekan mriki. Menika tegesipun Piyai Tulungagung menika sami tresna kaliyan kadunan wayang kulit. Lho, pripun? Daerah panjenengan Ngayogyakarta. Nggih. Niku nek mirsani wayang rak jam 8 nembe mangkat, jam 7 nembe mangkat ing griya. Leres, nggih. Nek Tulungagung menika jam gangsal sampun siap. Bahkan penonton rela membawa tikar sendiri, kopi sendiri, jajanan sendiri. Itu namanya orang Tulungagung, betenge budaya Jawa di Nusantara. Gumun, leres nggih. Wong kula wayang kulit boten kaya Tulungagung, Mas. Leres, Mbah. Mriki niki napa-napa luar biasa. Sampean dereng ngerti toprak niku sing paling top. Tulungagung. Tulungagung. Yes. Siswa budaya Ki Siswanda. Itu dulu main di Jogja. Main wonten Jogja wonten alun-alun nika. Diprediksi bahwa toprak siswa budaya main di Yogyakarta tidak ada penonton. Karena Jogja nggone ketoprak. Mboten nyatanipun kula saking. Ternyata bertahan 3 bulan
main sukses di Yogyakarta. Kirun nenten niku. Nggih, kula ya saksi hidup kok, Pak. Wong kula niku ya penggemar sisa budaya, pendak dalu kula niku ndelok. Bareng Pak Sisedo. Nggih. Bubruk tak. Pemaine wis tuwek kabeh, mbah-mbah kabeh. Mbah Jogelo Jorono sampun sedo, Pak Kisiswondo piyambak sampun sedo, Pak Aryo sedo, Pak Tik sedo, Mbah Aris Narsiam sedo, Pak Yusuf Agil sedo, sing tasik wonten Bujinem kali Mbak Aryamti. Kulo tiliki kalo wingi, kulo nek mriki mesti siaroh wonten Kalangbret, wonten sarenipun Pak Sis. Sungkem dumateng Pak Sis, mulo kulo dadi dagelan yo tetep awet ngampek sak prene yo payu. Wayahe, wayahe niku. Mergo dagelan sak niki sing nom-nom yo kathah. Kantun kulo sing tuwek dolakno awet umurku yo rek-rek. Sampeyan pun lancar ten pundi? Tes pundi, Pak? Dereng. Nek sampeyan pengin lancar iki pantainya luar biasa, popoh. Napa mriki cedhak? Loh. Celak. Oh. Nek sampean pengin jajan jenang paling awet ten mriki. Napa jenang paling awet niku? Marmer. Lantai niku paling top dari Tulungagung. Oh, nggih, pantes. Lantai marmer. Nggih. Dereng melih. Wayang kulit niku pusatnya lakon Ramayana saking mriki. Pusatnya lakon Ramayana. Ramayana, Prabu Rama, Lesmana niki pusate para Rewanda saking mriki. Kethek niku pusate Ngujang. Mula Anoman niku laire ten Ngujang mriku. Anak buahe ditinggal ten mriku. Niku tenan apa? Alah, mbok ya sesuk rono bareng aku madakne rupa. Kethek niku ten mriki kuwatah ten Ngujang mriku. Oh, nggih. Mriki niki enten kali mawon sing mboten utuh. Kali kok ora utuh niku. Kali Dawir. Lah Dawir ora utuh to. Nggih. Mriki. Nggih. Nembang, kula tak nembang. Menika wonten nawala kathah, Ba. Gampang niku riyen kula tak buka Jawa Timuran. Oh, nggih. Kula nggawa kendang. Pripun? Kaya randang mapan iki nyapa to kowe kok. Nampa 750 iki mbok cak cek cak cek. Dalange klentheng niku lho. Alhamdulillah kula jek payu. Nggih. Dek dalu kula adoh ten Banyumas Purwokerto. Niki Tulungagung sesuk Jepara. Wah. Nggih. Luar biasa. Tanggal 26 Prei. Lah 27 28 29 Prei. Mas Mbak Cangik. Nggih, wong sekti niku nggih ten Tulungagung. Kula niku tanggane langganan pendopo, langganan Tulungagung. Kula ora diapal sejarah Tulungagung. Oh. Wong ayu ya kok Tulungagung. Sejarahe pripun? Sekti niku Kiai Kasan Besari, betak niku Tulungagung. Wong ayu Roro Kembang Sore ya Tulungagung. Santet. Biyen sing mandi ya ku Tulungagung. Saniki santete pun mboten wonten. Wis karek wong barokah tok. Nggih. Tulungagung luar biasa. Tenan pun. Sampeyan pengin rambak Yogja ra wis akeh. Kathah rambak Yogja. Tapi Tulungagung ki rambaknya viral. Apa itu? Gurih kerupuk rambak niku. Gurih renyah. Urung dipangane semoro dhewe ning lambe. Saking enake. Rambak napa niku kok moro dhewe teng lambe niku? Rambak sapi, rambak kebo mriki wonten. Wah pun pokokipun. Nggih, nggih, nggih. Sampeyan nek pengin mie godhog kalih tahu kecap stasiun. Stasiun bakul lemak rek wonten. Wah, top tenan. Oh, sami Yogya nggih, Pak. Sami Yogya, Tulungagung niku napa-napa murah. Jajan ten Tulungagung sampeyan nek pengin jajan ten mriki murah, segone ra diitung. Niku saestu. Segone ra diitung pripun? Ya yo diitung. Nek cara Yogya sego niku ya diitung ra ketane. Mboten mriki mboten diitung kok. Sing diitung ya sayure, lawuhe ngoten. Segone ra diitung. Lah nek ngitung upo sitok-sitok. Upo ra sedina utuh ae. Oh iya. Sinden-sinden top Tulungagung. Nggih. Ngeten iki ten Tulungagung umbrukan.
nyogroki sopringe mlebu lho tenan. Tulungagung lu tayupe Tulungagung reyok dor Tulungagung. Sakniki niki SD, SMP mawon pun iso nyinden niku Tulungagung. Budayanya terkenal seluruh Indonesia bahkan internasional. Terus niku nggih. Kula mboten umuk ora ngelempong Tulungagung wong aku bendina rene kok. Sampean tenan mriki niki nek sampean macem-macem mesti ciloko. Aduh. Ade penthung karo reca. Oh, reca penthung. Reca penthung. Ah, tiwas mak tratap dipenthung karo reca. Reca penthung. Nggih. Niku enten sejarah sing kula niku mboten iso ilang kalau Pak Sumiran reca penthung. Pripun, Pak? Upacara Agustusan ten kecamatane almarhum Kolik. Nggih. Lah, Pak Camat mengheningkan cipta dimulai. Mboten mak dingkluk kabeh upacara ten lapangan. Kudune kasete sing disetel kan no utawa gugur bunga. Nggih. Lah kok keliru sing disetel kasete? Delindung, delindang, delindung, gruntung. Tak nung rokok irat cow pentung weton pabrik Tulungagung jadi wong sak lapangan kayak si dondongo niku saya tu mongko upacara niku sing keparat sing nyetel tip niku keliru lendele kasete langge mulane niku kok ya saking lah nyetel keliru delindong delindang delindong kluntung tak kula tau ndelok festival wayang kulit nggih kelingan kula nggih ten Tulungagung dalange niku rak jejer ngoten lho inggih punika ing Praja Ndrawati sinten to ingkang pinangka raja ing Praja Ndrawati lah punika Narayana ya Bathara Kresna ya Bathara Kresna lali arep muni Padmanaba lali lha kok penontone sapa neh mbuh cah lali ngene dalang kok putus asa niku enten Bang nembang nggih monggo Pak tung tak tong ya aku ateko monggo maune iki lho nyangopo wayah dagelan metu kok ngetok ning ngono kuwi ya ganggu aku. Kowe engko nek melu aku melu nyuda bayar aku. Monggo dagelan niku kalae mung karo panganan lho, Pak. Lah iya, sitok-sitok kono dindum sing rata. Aku enek sinden nggonku metu aku an dilebokne tas. Bareng numpak bis bocor ndaraki. Sindane ngompol. Wis jangalih, ganggu wae. Baleni neh Mas, kelengan ngeng aku. Gonge gamelane adoh iso kene. Tung tak tong. Tuku kayu digawe ketek, tuku sewek pinggire suwe. Bangun desa. Ana sing gon padang pacaran no petengan Joko prawane seneng ra karuan Rono rene pacaran sepeda montoran
kuwi motor. Motor kreditan. Ya Mas, lakono manur. Ayo urip dulur kanthi tumindak jujur. Ibadahe kanthi tafakur ben slametno donya, slametno Sinten kula tidak Jawa Timuran do ting plenggong ora do. Wis ta aku rak mudeng wis. Mbok kira kembang apa? Kembang-kembang sempoko limang wektu padha lakonana. Sebab iku cagak agama kanggo sangu munggah suwarga. Sampai wis iso turi-turi wis jos. Kaya anggere melu-melu turi-turi putih ditandur nang kebon agung ana sing ala iya ana sing ala bapak. Iya. Dadi alai pak. Alai pak. Wis pokoke masuk pokoke. Nggih. Okay. Mbok kira gampang apa? So kapan dino mulutan pengin serapi padai sedek. So kapan iso keturutan pengen rapi bojo sinden turi. Tepuk tangan untuk Yogyakarta, luar biasa. Mbok kira kembang apa wong model Joko saiki nek pacaran ana kandang sapi ora ngerti kene anji patroli bareng digetak katoke keri awan-awan aja menek kates tuku serabi diwadahi. Menika wonten nawala saking Pak Bupati, Mbah. Nggih. Ya, Bapak Dr. Andes Marioto Birowo MM. Pak Marioto Birowo. Keparenga nyuwun gending Puji Rahayu kali Ketua Bapak DPRD Tulungagung. Keparenga nyuwun gending Kutut Manggung. Waduh. Gending menika katuraken sedaya masyarakat Tulungagung ingkang tansah kula tresnani lan kula banggaaken kalian Bapak Ibu Forkompimda. Ingin kula hormati ugi sekretaris daerah beserta seluruh jajarannya. Mugi-mugi saged nyuju prono lan dadosaken renaning penggali lan mugi-mugi Kabupaten Tulungagung tetep ayem tentrem mulya lan tinata. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, menika wonten salam lumantar HP kula saking Bapak Sekretaris Provinsi Jawa Timur, Pak Sekretaris Daerah, Pak Sekda Prop. Menanipun Bapak Heru Cahyono. Nggih. Menika ngasta Bupati Tulungagung 10 tahun. Salam silaturahmi, salam keberkahan untuk masyarakat Tulungagung dan semuanya. Nggih. Dek dalu punika siaran langsung
saking JTV Biro Kediri. Oh, ngaten. Dadi penyan dipun siaraken JTV Biro Kediri. Oh, salam untuk penonton yang di rumah semuanya. Teras. Salam ya. Ketemu Kirun. Eh, rek rek arek arek Kediri saking tere, aku cek urip. Ngono. Nggih. Menika ugi wonten nawo. Kathah sangat bah menika nawala ingkang okay. Tapi ugi woro-woro pentas wayang orang hari budaya dalam rangka HUT 814 tahun 2019 Kabupaten Tulungagung hari Sabtu 30 November pukul 7 malam tempat halaman gedung DPRD Kabupaten Bantul pentas wayang orang hari budaya kanthi lakon Pandhawa Syukur Sesadriya wonten ing halaman gedung DPRD Kabupaten Bantul. Bantul Jogja. Tulungagung. Tulungagung Bantul. Aku ya iso tekan Bantul iki mau lho. Lah ya kok iso teko Bantul tulisane Tulungagung karo Bantul kuwi ra adoh. Nggih, nggih. Ya njur ngapunten, Pak. Duwe iki nek wis lunas nang mripat kok mbliyur. Bayarane nek wis ditampa sore meng tanda tangan nang mripat barang ketut bawur. Klepyur. Tulungagung kok Bantul batinku adoh iram. Kalau wayangmu. Iya ya mataku ya. Ya iso ora apa-apa. Ora apa-apa pancene ben bengi melek. Nggih, menika ugi nyuwun tembang gubuk asmara ingkang nyekar Mbak Tatin Podang Kuning Mbak Elisa. Menawi kuwi kantuk kula nggih matur sembah. Mbak Tatin. Nggih. Napa tembange? Gubuk asmara. Nggih. Niku lenten gubuk asmara gak patek setuju karo tembang niku kula. Sebabe? Nang ati ra penak. Duka kula sing ora apal mbok aku sing kupingku budhek. Saire niku lho. Kok ora penak saire nggih napa? Saire yen liwat mesti kelingan gubuk kae tau tak nggo gendaan. Gendaan karo anake Pak Bayan mule-mule mlentuk telung wulan. Lah sing paling loro rak wong wedok kok gelem dilumahne sak nggon-nggon. Kok sanggon-gon pripun? Repen tanpa bantal, tanpa kloso, apa renek damen-damen podatu. Oh nggih, menika malah woro-woro tanggal 22 Maret 2020 kula sakonco kisena tampil wonten ing pondok pesantren Al Badru Alaina ngantru Tulungagung. Wayangan. Nggih, Mbak. Dalange kula, Mbak. Neng ngantru Tulungagung sing mayang sampean? Nggih. Ora percaya. Niki lho, Pak. Ora percaya ora ngejak aku. Kula nembe percaya nek aku ketut. Ning sing tanggal 30 napa 28 wayang wong wau. Nggih. Teng ngarep halaman gedung DPRD Kabupaten Tulungagung. Tulungagung, apa ora butuh Bagong? Bagong ku apik lho, garing ku apik. Ngono, kuwi nek enek bintang tamune ora tak dol murah. Saiki dagelan barang tak leasing kok. Tak kreditne kok. Nggih, menika pinten-pinten apa sampun dipun aturaken ya. Kejaba saka kuwi Mbak Elisa ya diaturi jumeneng ngancani Abah Kirun. Elisa. Monggo Mbak Elisa. Ya. Jamba jamba Elisa. Gendang mriki katuran. Abah sekeng dalu sekeng dalam Wilujeng Abah Wilujeng Elisa cantik sekali. Malam ini gimana kabarnya nduk? Sae JPS tunipun Abah sae napa sae ngenteni keluargane lan berangkatne. Elisa sudah pernah ke Tulungagung? Sampun. Ping pira? Niki ping kalih niki. Ping kalih. Ijeh. Pertama wonten pundi? Pertama wonten pundi nggih nika Pak Seno. Oh, karo Pak Seno. Kene nggih, Pak Harno nika lho. Oh, wonten Pager Wojo. Pager Wojo. Kuwi nek jaman saiki behel ya. Pager Wojo. Aku ora mudeng omonganmu. Ya bener.
pager pojok niku nak untu dipagerin niku. Oh iya, maksud e Elizabeth. Paling ora ya ora pager pojok ya tralis ngono Elisa. Ye, Abah. Pripun ningali penonton wayang kulit yang di Tulungagung, sing ten Tulungagung gimana? Luar biasa. Tadi sama seperti Pak Seno, kok sepi setelah dibuka gerbang semua, ternyata masuk berjuta-juta umat sangat mengapresiasi wayang kulit. Wayang ternyata kulit. Luar biasa, senang sekali. Salam untuk Bapak Bupati, Bupati sama Ibu-ibu. Mbah nuwun, Pak. Tersembah nuwun sampun nimbali. Aku nek ngaturi Pak Bagas Koro. Pak Bagas Koro, siapa pun. Pak, bener ta, Mas? Sinten? Aku rapati apal Pak Bupati Tulungagung, mergo ya lagi iki ditanggap, urung patek tak apal. Mun nek wis ping 6 ping 7 lagi tak apal. Matur nuwun Pak, dipun paringi rejeki Pak Bupati, kok ngerti nek dagelan sepi kok ya ditanggap. Niki bulan November Desember niki radi sepi. Oh nggih. Radi sepi, tapi kan Abah masuk ke TV, aku nonton. Masuk aku ya masuk net TV. Aku nonton apa lho. Kowe pas nenek TV aku enggak melok. Wayahe, wayahe. Aku dadi Pak RW karo Sule karo Andre. Elisa katuran nembang nopo? Nggih niki wau panyuwunan pedang kuning nggih kados iki nggih. Heeh, ana sing pedang kuning. Ya ora omongane iki kok beda dhewe. Nuwun sewu. Lah iki lho. Dos pundi? Dos pundi? Dos pundi? Dos. Tos, tos. Wis sak karepmu sakarepmu. Tos pundi? Ya alhamdulillah awakmu wong luar Jawa iso ngomong Jawa. Sing wong Jawa ora iso ngluar ora iso ngomong luar Jawa. Itu wis luar biasa. Generasi muda Indonesia pelestari budaya Jawa. Iya, luar biasa. Elisa. Karena memang orang Jawa tuh sampai mana-mana, Pak. Di Sulawesi orang Jawa juga banyak. Jadi yo seneng ini ki ana budaya sing nonton masyarakat sampeyan oke, yo seneng. Seneng. Iya. Seneng, seneng. Aku nek saka kadoan ki malah kaya ngunekke abahe sentring ngono lho. Ah sing ngerti seneng ra ngerti dalan nyelokne aku sinting. Nek sinting apa? Sinting iki gendeng. Oh gendeng iki lho. Gendeng, gendeng. Gendeng iki nggo omah, nek gendeng iki. Beda meneh. Beda nek gendeng iki nggo omah, gendeng. Gendeng. Sedeng karepmu ora karepmu. Malah sedeng. Ampun nek nek Tulungagung ngomong monggo katuran dahar nek Sulawesi apa nduk? Monggo katuran dahar. Ya, mari silakan makan. Ya, bahasamu bahasa makan aja biasa. Bahasa ya, daerah. Ya pakai bahasa, enggak pakai aku enggak tahu bahasa daerah, pakai bahasa Indonesia. Oh, memang generasi saya. Iya. Sama aja kayak orang Jawa sekarang di sini banyak yang juga bisanya bahasa Indonesia kayak yo, gitu. Yo, sosok wong Jawa lali Jawa nih. Lupa yo. Sing ora lali Jawa nih ki anak-anakku, tetep oh, kalian Jawa. Oh. Tapi arak. Arak, arak niku napa? Arak Jawa. Dadi ora tau lali karo karo Jawane mergo arak. Nembang-nembang apa? Nggih, monggo. Kuwi mundutan pedang kuning iki mau sa. Pedang kuning nggih. Bapak sinten wonge? Mulane kula wis arang-arang ngomongan karo Elisa niku, Bang. Sebabe mesti mumet. Wis yakin mulo tak nengke mawon anggere njaluk ngomong. Nek dimatne niku nek omong ora kaya wong ngomong lho. Lah pripun? Kaya wong mutah-mutah. Lah nggih. Paman, monggo Pak Seno katuran nembang dulur-dulur mriki pun nenggo sampean sedaya pengin hiburanipun tembangipun Elisa ndelok ngomong. Nggih kula ajeng nembang nggih, pun mitangetaken mugi sakit dados renani petalehipun sedaya. Ya ta, ya ta, kaya bakul jamu nang pojokan. Monggo monggo kan sing sikile keju, sikile keju bangkane kemeng mripatipun tenang-tenang. Sing raipun mumpun monggo ngombe batu ABC. Iku bakul kaya wong bakul kayak mikir cili pokok-pokok bapak-bapak ibu-ibu setanyaan pun yang kebadai wujud obat yang kebadai bareng aki nanti awaw monggo Elisa podang kuning iya nadian wujud temong peksi No. Aku wetaline
kang kune nek nembang teteh lho nek omong kok ngumet ne sira. Nggih, dihafal ke kok, Abah? Ya nggih, tenan ta. Ibu bunga hingga tiku nyanding bisa dati toh